Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu as-salisatu wal isrun utai makalah sing ketiga wal isrun lan 20. Iku ngene, ila den dawuhna apa harakatut ta'ah dari dul ma'rifah. Harakatut ta'ah utai gerakan ta'at. Wong kok uripe digerakno kanggo ta'at itu dari dul ma'rifah, itu dadi dalil nek ndekne iku ma'rifat. Wong uripe digerakno kanggo taat kanggo khidmah agama. Dadi dekne cek bukti makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Kama anna harakatal jismi kaya sak temene obahe jasad. Obahe jasad, obahe fisik kita itu berarti dalil hayat, itu dalil urip. Wal makna te maknane ngene, ana ityanal abdi sak temene oleh nekani kawula atau ata ing taat Abdullah taala maring Allah. Uang dipergerakan to'at ning Allah iku alamatun jadi alamat ma'rifat ing atase ngerteni wong lillahi maring Allah. Faida ka surat mongko nalikane akeh apa to'at ka surat mongko akeh apa al ma'rifatu ma'rifat. Wa idza qallat nalikane sithik apa to'at ya qallat mongko sithik apa ma'rifat. Mergo ana dzawira krana sak temene zahir iku mir'atul batin itu cerminan batin. Terus niki dawuh ulama-ulama kula baleni malih ceritane ya terus sing aran matan niku Ibnu Hajar Al-Asqalani niku gurune Zakaria sinten Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori niku gurune Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami gadah murid sing aran Fathul Mu'in. Sinten Zainuddin Al-Malikari. Terus sing nyarai nasaihul ibad sing di luar kurung niku Syekh Nawawi Banten. Terus niki mun sempurna artinya ana wong Arabe, ana Islam Nusantara niku Syekh Nawawi. Dadi Nabi Imam Syekh Nawawi ora sampe arane Islam Nusantara mboten menangi berdirine NU. Ini penting kalau aturaken bahwa kula niku akhir-akhir niki sering sinau kitab sing dikarang tiyang Indonesia. Mulai buyut-buyut kula piyambak pernah buyut. Demon wonten 10 tahun terakhir niki. Kula niku jog bahasa Al-Kabundut itu sering kadang-kadang mucal teng kajen. Mbah Ali misanane Mbah kula. Niku buyut-buyut riyen jare nate ngendikan kowe mondok Mekah lah. Tapi sementingu aja nggawa tanduran sing ora urip ning Jawa. Jadi apa artine kurma sing manfaat banget tapi mbok tandur ning dudukan mati, paham? Jadi nek kowe alim lah, ya nggawa tanduran sing urip ning napa? Jawa. Lah ya artinya ya kowe kudu duwe metode sing urip ning Jawa. Aja nganggo metode sing ora urip ning napa? Jawa. Tapi ora usah kecangkeman terus anti budaya Arab. Omongane kebencian gedeng wong Arab dosa gedhe. Kanjeng Nabi wong Arab kok gedeng ngono. Gedeng maksiat sing bener paham. Nek wong Arab apik ya apik, nek pas keliru ya. Ya bila Nabi pas ora tau keliru. Jadi nek gedeng wong Arab fakot kan nglebokno Nabi, nglebokno sahabat, tapi nek gedeng keliru gak nglebokno Nabi. Mergo Nabi ora tau. Ngono kok ora roh bedane. Nah terus sanad kula misale dugi Syekh Nawawi ini rata-rata sanad Jawa nggih. Misale jenengan misale ngaji Mbah Mun nggih. Mbah Mun niku ngaji Mbah Karim nggih kaya. Mbah Karim ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Hasyim niku menangi Mbah Mahfud. Terus periode niku Syekh Nawawi tesih sugeng. Utawi Mbah Hasyim Asy'ari ngaji Mbah Khalil Bangkalan, terus Mbah Khalil menangi sinten Syekh Nawawi. Tapi badhe Nawawi itu terus wong Jawa ku mau luhur. Mangsane wong Jawa luwih top timbang wong luar Jawa iku keliru. Mergo Syekh Nawawi ini murid Syekh Arsad bin Abdus Somad itu yang Kalimantan, yang Banjar. Semuter malih teng Sumatera. Jadi nah kita itu orang arah kalah tua itu sampai Bali, Irian Jaya, paham ya? Niku mesti kita itu menang tua. Gor kita ora duwe sanad di guru teng budi
Irian Jaya. Kalian Budi? Ya NTT Bali, tapi Sumatera kalian Kalimantan itu wong Jawa rawan kalah tua, terutama mbek Minangkabau. Mergo Basim As'ari ini udah ada guru kali. Ini penting kalau cerita amal ya, mergo wa bi dzikrihim tatanazzalul barokat. Wong kudu eling guru. Nak disebut guru itu mari berkah. Sampai wonten toreko sing kula setuju. Wong kadang matehai Kanjeng Nabi tok iku ya apik, tapi kadang nek nyebut guru iku ana sombong. Mok milih sing gedhe tok lali sing cilik. Piye-piye ana makalah laulal ulama lama arafnal ya umpama ora ana ulama kowe lah ya ora kenal para nabi. Walau la murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana murabbi sing didik kita ya kita ora kepenge pengen. Mulane malam yaskurin nas lam yaskurin. Wong kaya kowe kenal Senawawi Nasaihul Ibad takdirmu lewat aku. Bisa amro judule tok. Kowe krungu-krungu paham lho. Barang ngaji ya kula ora. Lah contoh sampean ra kudu matur mbek kula tapi kudu gelem ngakoni. Ora krana kula butuh pengakuan. Kowe sing butuh sanad. Ora temangsang ning akhirat paham. Wis gelem ra gelem wis. Maka ulal ulama lama arafnal anbiya walau la murabbi lama arafna wes cekel. Kemudian Ibnu Hajar Al-Asqalani ini ngendikan riwayatno sange dawuh ulama sedurunge harakatul jismi obahe jisim ning toa iku bukti ma'rifat. Obah iku maknane gerakan toa iku bukti ma'rifat. Nggih. Terus kowe kudu anut ulama, aja anut Ibnu Hajar Al-Asqalani tok. Kabeh ulama iku ijma. Nak taat iku fi'lul ma'murat utawa ada imtisalul awamir sing tarif terkenal, nuruti perintah, wastinabun tawahi, ngeduwi pencegahan. Iki rong ana tenan ya, pengen dadi wali. Artinya taat itu nemen gampange, bahkan aksaru taat fit tarki. Aki-aki to'at itu ning bab tarku ninggal maksiat. Saiki sampean tak bedheki, iki salat subuh ganjaran ora? Ganjaran, salat zuhur ganjaran mergo wajib. Padahal antarane subuh mek subuh meneh kowe turu utawa jagongan mek kanca utawa jagongan mek bojo. 24 jam saat kejagungan mek bojo, mek anak, beda putu utawa guyon. Iku artine kowe pas iku ora zina, ora maling. Padahal ninggal zina wajib. Berarti saat kowe bercengkrama dengan istri atau ning omah nglamun, hakikate kowe yang nglakoni taat mergo saat itu kowe ninggal maksiat. Kowe aja kaya wong awam ngenteni wong ngukumi taat ku nak pas salat sunat, duhane 8 rakaat, qobliyah, ba'diyah bariku poso. Nak ngono iku mbok arani taat, bareng ana wong Islam awam klunak-klunuk ning omah ora mbok arani taat. Iku berarti kowe kurang makrifat. Gawang ning omah sawangane kukar-kukur nganggur asal mukmin niat ninggal maksiat iku ya jenenge taat. Eling-eling. Ini penting kula aturaken ben taate wong mukmin ku akeh, nggih ben taate wong mukmin akeh. Dadi eling-eling ya dadi taat iku nglakoni perintah ninggal pencegahan. Mulane taat itu kathah sanget, nggih gampang sanget. Mulane kenapa sumpah kabeh salat kok aras-arasen. Maca Quran aras-arasen wis pokoke wudu-wudu terus ya Allah alhamdulillah kula mboten ngakoni maksiat. Ini penting kula terangaken mergi sakniki kathah tiyang menyepelekan amalnya orang mukmin sing awam. Muk mergo sawangane ora tau salat qobliyah ba'diyah, ora tau dawud, ora tau dalail, gak tau nganggo udeng-udeng wiridan terus dianggap ora tau. Nah iku sing mari kita saling curiga padha-padha wong Islam. Mulane Syekh Zakaria Al-Ansori ning kitab Lubul Usul ngendikan banyak ulama yang berpendapat sifat apa status hukum mubah itu dah ada. Jadi sampeyan delok teng kitab Lubul Usul ning bab al-ahkam khamsatun. Niku wajib, ora wajib, haram, terus halal, makruh, pokoke sunat terus makruh. Sampeyan saiki tak bedheki. Mubah kok iso ana iku piye? Maknane mubah iku iso iya iso ora dilakoni ora apa-apa ditinggal.
Terus rata-rata ulama nyontokno iku turu mangan. Terus ada ulama yang mengkritik definisi itu. Saiki saat kowe turu iku kowe ninggal zina to. Ndak jawab mau. Ninggal. Saat kowe turu iku ninggal mateni wong to ora? Ninggal. Saat kowe turu ngrasani wong to ora? Berarti meninggalkan semua keharaman. Dan ninggal haramu wajib ta mubah? Wajib. Berarti kesimpulannya turu wajib. Ora iso barani mubah. Nah, mulane kata tiang dadi wali mergo mau turu. Tapi mulane turu ya istimewa cara Quran wa min ayatihi manamukum billah. Lah soal orang lebokno turumu salahmu dhewe. Mergo salah ni niat. Dadi nek ngantuk kowe turu bismillahirrahmanirrahim wudu ya Allah siap meninggalkan semua maksiat terus turu blek iku wali. Ya mboten kita nanda ijazah itu. Iku jenenge ulama tenan ngerti. Iku sing diceritakno Syekh Zakaria. Tapi Syekh Zakaria ya ora wong goblok terus ngendikan, masalah kowe nak turu ora ninggal maksiat tok ya ninggal kewajiban. Subuh ya bablas, jatah nafkah bojo, bablas golek ilmu, bablas. Jadi status iku wong paling malaikat adab ya semangat, malaikat rahmat ya semangat. Kok malaikat adab sing didelok cah iki ninggal kewajiban. Malaikat rahmat dalam ngitung cah iki ninggal kemungkaran. Lah karek akrab di malaikat adab mbek malaikat rahmat. Tapi nek kowe wong alim golek ilmu wis ninggal maksiat wis turune orang ganggu kewajiban maka semua turu berstatus wajib. Manane wajib ku mergo saat turu terjadi ninggal maksiat padahal ninggal maksiat hukume wajib. Sebab itu Zakaria cerita dengan sudut pandang kayak ini hukum mubah ana ta ora? Mboten. Sare kula jagongan mbek ruhin dalu-dalu sing ruhin rokok kebal kebul jagongan mbek guyang-guyu. Kula darani masyaallah cah kita kan. Jagongan mbek kanca kok seneng. Kayak apa kalau nikmat kita ngenteni jagongan ning klub, jagongan mbek wedok-wedok sing udo. Kan dadi mak iya, tapi barokah kita taat jagongan mbek wong kriting seneng alhamdulillah ora mak ora masalah. Mulane tengene kitab usul fikih ku nek definisi ngeten iki rungokno tenan. Wal mubah min haitsu dzatu. Jadi kabeh takrif kitab terus disempurnakan. Dulu takrifnya ada gini tok. Mubah itu sesuatu yang boleh dilakukan, boleh ditinggalkan. Tapi setelah ada kritik Imam Ka'bi, itu takrif mubah dirubah. Wal mubah min haitsu dzatu. Mubah dipandang dari definisi mubah itu sendiri adalah sesuatu yang boleh dilakukan, boleh ditinggalkan. Kenapa diberi kata min haitsu dzatu? Karena mubah dipandang dari efeknya adalah bisa wajib. Karena saat Anda melakukan mubah berarti saat itu juga Anda meninggalkan keharaman. Paham ya maksudnya? Paham ya? Saiki kowe mangan dalam durasi 30 menit. Mangan sego, mangan gedang goreng. Berarti saat durasi 30 menit itu juga kita ninggalkan maksiat. Mergo ora zina, ora maling, ora nyolong. Kan gak iso zina mbek mangan. Ya ora iso maling mbek. Paham juga maksudnya? Mulane nak nglakoni barang mubah kon niati ibadah. Mergo saat itu Anda meninggalkan maksiat. Nah, problem Anda sebagai mukmin awam, sebagai wong ngene iki, saat nglakoni mubah iku kurang ajari yo ninggal wajib. Lha iku mari perkara misal ibumu lara dalam keadaan wayahe digone rumah sakit. Nah, malah isih turu. Berarti turu Anda berstatus ninggalo kewajiban ngrumat ibu. Paham ya? Itu masalah kita. Nah, mulane takrif mubah disebut min haitsu dzatu karena jatuhnya mubah bisa ke haram. Jika saat itu meninggalkan apa? Wajib. Bisa ke ibadah kalau saat itu meninggalkan haram. Paham juga maksudnya? Ya wes lah nak ngono. Awame wong Islam teng Indonesia iku sae. Mergi rata-rata nak ra di dhuwit utawa ora di pekerjaan terus ning omah kukar-kukur ngitung reng nganti roh jumlah tikus sing liwat macam-macam. Iku ora kok wong tiba ngelamun atok salat. Wong ora kepengin salat wong dene awak, ora kiai. Ya saya anggap baik taat mergo saat iku ora bikin kemaksiatan. Paham juga maksudnya? Ben kowe de husnudzon be awamul muslimin, ben gadah husnudzon ben apa awamil muslim. Piye agama iki dibangun atas nama apa husnudzon. Nek kanjeng Nabi di tangleti sahabat.
agama niku napa ya Rasulullah? Qal ad-dinu an-nasihah. Qalu liman ya Rasulullah? Qal lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi. Terus tak terus wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa amatihim. Jenenge agama iku nasihat. Nasihat itu punya niat baik siji ning Allah Rasul ning Quran. Terus wali a'immatil muslimin kowe dene atape ning semua tokoh Islam wa amatihim lan awam-awame wong. Kowe ngapi wong awam ora sekedar ke sedekah terus nak ketemu guyu manis juga menghukumi mereka bahwa mereka sering melakukan taat, yaitu lewat jalur tarkul maksiat, ninggal napa maksiat. Mbon ngandel kula amin selamat teng akhirat. Mulane wonten sahabat Anas bin Malik, kula nak ndelok hadis nangis tenan. Anas bin Malik iku cacili alim candale Kanjeng Nabi, pas Nabi mun sepuh badhe wafat niku. Nah ketemu Anas iku nasihati ngeten, ya Anas. Tapi Anas pas niki pun gede. Ya Anas, in qadarta ala antus bihawatum siya wa laysa fi qalbika vision ala ahadin fa'al fa innahu min sunnati. Nasanas kena ben dadi wong apik, esuk sore dadi wong apik. Sementing kowe pas esuk cek sore kowe mlaku-mlaku wae, urip-urip wae. Tapi wa laysa fi qalbika vision ala ahadin. Sementing atimu ora ana kebencian, ora ana niat buruk mbek wong Islam. Wa dzalika min sunnati, kowe ngene iku wis nglakoni nah, nanti kalau suwon yang seneng ngopi, seisuk wis ngopi wae. Alhamdulillah iso ngopi. Penting ora kecangkeman rasane tonggo. Seneng mlaku-mlaku, mbek kukar-kukur semua mlaku, sementing wis musuhan mbek semut timbang musuhan nang cemateni semut. Ya penting wis pokoke. Nanti kalau urip niku anggere dilapuri eleke kanca, eleke murid ora tau tak rungokno. Ciri utama wong saleh iku ora ngrungokno eleke wong saleh liya. Nah saiki zaman wis rusak. Wong nyebut elek wong liya ku bangga. Lah yo oleh ra iso ngaji, wong nyebut elek wong kok apa? Bangga. Kok goblok kok nganti ngono. Gus saniki kiai wis rusak kabeh, wong Islam wis rusak kabeh. Lah kena apa? Dijak ngene ra gelem, dijak ngene ra gelem. Wis rusak kabeh ya jawab alhamdulillah nang kiamat nang wis. Mungkin agak sensitif, dunia wis rusak kok gak ngambil sikap. Lah aku meneng ngambil sikap mau ketiridane Allah sing kecangkeman kaya kowe ngambil sikap mlebu neraka iki. Dunya wis rusak mbok tambah ya rusak. Kok ngendikane Kanjeng Nabi teng Sahih Muslim, idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Idza qala ar-rajulu halakan nasu fa huwa ahlakuhum. Nalikane wong kok komentar wong sak donya iku rusak ora ono sing bener. Fa huwa ahlakum. Dekne wong paling rusak. Kesiji ujug nomor loro oleh hukum ora mesti bener. Nah iku ya tasawuf mulane. Ya Anas in qadar ta'ala antus biha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghisyun ala ahadin fafha. Mulane kula suwun mending jenengane watine selamat. Mbon sama nak mlete-mlete lah. Adene mlete bangga di HP api, bangga di rambut keriting, bangga marat iso gendut. Wis sakarep-karepmu. Sing penting gak ngrugekno wong li sing kuru bangga ora mursyid telah. Iso gaya mursyid kuru. Jadi alhamdulillah bentukku wis bentuk wong akhirat yaiku kuru. Kok sing lemu ya alhamdulillah Gusti kula lemu mun gaya wong syukur. Alhamdulillah. Ngono ae. Timbang kowe komentar sana, komentar sini. Kemudian lewat media sosial. Jahil murakkab. Ciri utama wong apik nutupi eleke wong musliman satara musliman satara huwa. Saiki wong do ngeler-ngeler eleke wong muslim. Nangis ora kelakuane wong-wong jenenge lewat WA lewat macam-macam. Nah kula yo gak berkutik. Wong iku yo kersane pangeran, tapi kula sampean sing ngaji kula tak anggap seneng kula tak kandhani. Sampeyan aku kudu nurut. Aku peminat neraka, aku peminat swarga kudu nurut. Ya wis iku dawuh Nabi man satara musliman satara. Aku tukang adu-adu layat khurul jannata namam ora bakal mlebu swarga wong tukang adu. Dilatih. Jadi taat zaman akhir itu dilatih. Iku mau ngendikane Nabi ciri utama nasihat iku wali a'immatil muslimina wa amatihim. Ya dilatih soal kadang kecangkeman, kadang keliru ya oleh manusia, tapi aja dadi mental. Ya jenenge wong oleh kepleset, oleh keliru, tapi aja dadi mental saurip-uripe neliti eleke wong liya, macam-macam.
Mbok tenang saya. Ya niru kula lah sak kula ngaji, bar ngaji jagungan guyon semua. Nah terus kaya ora ono apa-apa urip guyon-guyon terus. Kula tak tirun bapak anggere isuk niku cocok. Isuk niku senengane sarungan, gak keturunan mlaku-mlaku penting desa. Mbek beto arto, ketemu jayate mung ora dikene disukani. Mbek beto arto 100.000. Bapak menangi wonten pecahan 100.000. Tak kok itu yang temuti. Ndane dhek receh. Terus bariku maru. Maru wis. Dalam mulai. Ya ora nutup jane. Kulo riyen janggal. Wong kulo niku riyen napa. Kulo sangat fikih. Tapi kulo ya kusnudon mbek bapak kulo sesuai terang. Dari bapak ngerti iso guyon ya aku parek pangeran. Terasa guyon ya ora parek. Ternyata maknanya agar aku iso syukur ra kecangkeman komentari kejadian sing dikersakno Allah ya parek pangeran. Tapi nak amin nyesal ngeluh berarti kira pati ridho be apa sing dikersakno pangeran. Zaman akhir rusak wis dinas nabi akhir zaman iku rusak dan sesuai skenario Tuhan rusak sik terus kiamat. Terus kiamat gremeng terus gremengi sapa? Aku takok ke apa gremengi? Gremeng samu kejadian iki kersane sapa? Lho soal kowe gedeng maksiat yo gedeng tapi ora usah kecangkeman teman-teman. Ruang samu maksiat itu sekian ya sapa. Terus kowe ape muni donya ora ono maksiat zaman akhir. Hadis sahih ku obong kabeh ngalamat zaman akhir kakean. Mbok sing apik dadi wong. Wis biasa wae, sementing kowe takluk wae Allah Subhanahu wa taala. Paham ini penting kalau terangno mergo taat paling abot ning zaman akhir iku ngeker utawa al-intifaf an irdil muslim. Iku kabeh ulama ngendikan taat paling abot iku mencegah diri ngomentari, menghujat, mencapik-capik harga dirine wong Islam. Padahal Nabi terakhir pidato ning haji wada adalah kullu muslimin ala muslimin haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wong Islam sing merubuk jaga iku ora darahe tok ya darahe ya hartane lan harga diri nih. Wong dihujat itu harga dirine terjaga ta ora? Tidak terjaga. Eling-eling. Wal maqalah ar-rabi'ah wal isrun. Te makalah sing kaping 4 wal isrun kaping 20. Iku ngene. Qala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh aslu jami'il khotoya. Utawi asale apa pokoke sakabehane kesalahan iku hubbud dunya, iku seneng dunya. Lah sing diarani dunya iku apa wae ya te dunya iku ma perkara zada kang tambah apa mah anil hajati saking hajat. Jadi ngliwati hajat iku wis diitung dunya. Misale ke dhuwit 1 miliar sing mbok pangan kan paling 50 juta, ya 950 miliar ku anggap ae dunya nggo kompetisi mbek wong kafir. Ojo mbok anggap pakmu dhewe ora apa-apa mbok kelola dhewe gak apa-apa tapi niati nggo menyita harta itu ben gak dikuasai wong dolim. Iku ya oleh. Ke syaraté duwe iku hadza atauna famnun au amsik iku biwairi hisab. Dadi Nabi Sulaiman didhawuhi pangeran man kita kei duwe akeh tak kei kerajaan. Famnun ya oleh mbok kene wong liya au amsik utawa ora usah mbok kene wong liya imsak. Tapi nak imsak niati ben harta iku ora kena wong fasik utawa ora kena wong dolim. Mane sing ngaji kula kena sugih kelar tuku tanah pinggiratan ya wajib tuku. Kok nak dituku wong maksiat dadi niklab, nak dituku wong pendeta iso dadi gereja. Baru kae mbok tuku kowe dadi rumah keluarga biasa. Ora usah mbok wakafno ning masjid kok bojomu gremeng. Ya ora usah mbok wakafno ning kiai, kadang kok tuwa-tuwa ora cocok. Sedekah ning kiai ya akeh-akeh. Pokoke jare Nabi kena sedekah aja ngliwati sepertiga. Jadi Nabi kurang tope. Nabi ku afdholul khalqi, api-api makhluk. Nak tasarruf ra ngarah salah. Iku wae disedekahi sak dhuwure sulus dihadiahi ra kersa. Jadi misalnya ana santriku misalnya Ruhin didik 1 miliar. Kok sedekah Gus jenengan kula sukani 500 juta. Kudune kula ra gelem. Maksimal 250 juta. Mergo pinten sulus. Paham ya? Jadi nak iso sedekah aja nglangkai pinten sulus. Mergo Kanjeng Nabi zat paling apik wae disedekahi sahabat sebagi semua hartanya mboten kers. Jadi kadang kiai ngene wong di tanah regane sak miliar. Ge pondok luwih barokah dibanding gawe anak putu. Yo kliru blok-blok.
Lah nek iku digawe pondok tiap anak putune melarat ah ngero pondok eling gara-gara iki lho. Aku ora warisan. Eling anak putune sing ra tanah. Pemene anak putune sing kos terus diceritani tanggane. Pondok sakmu nambani wakofe Bang. Gak bener bagus. Ku mikir wong liya anak putune kos. Lara kowe. Aku bolak-balik tawani tiyang duwe kadang. Ora mau tahu bolak-balik diwakofi tanah tak takon. Lagi gak mati, ya mati ke kapan? Sekarang putumu aneh-aneh. Mboten Bu, anak putu kula ora mesti bener. Nak pondok mesti bener. Mergo mbok mulai iku ora bener niku. Sedekah ora bener. Aku ora kiai sing gampang nampa sedekah. Aku bocah nglawan hukume Kanjeng Nabi. Paling akeh 10 sepertiga. Iku wae aja gak nakut tok, gurumu ora akut tok. Wong sing perubu api ora akut tok. Kowe iso kerja dadi dokter ana sing nglantarno, mesti dhisik ana macam-macam. Jogeman, ora apik. Akhirnya dia ngakon masuk ke jiran keitenan. Lu suwe ke keitenan ngenyek uang kan? Oh, bocah kok. Ora bener. Paham gitu, ini penting. Saat ini hukum ini semati. Uang wis do masyaallah. Enggak, wae pondok apik, madrasah apik, semangat. Uang kon wakaf, kon sedekah. Apik ora nggih pondok tok. Wong peduli anak putune ya. Maslahate agama ora ning pondok madrasah tok. Wong mikir anak putu ya maslahat agama. Iku ya perintahe Allah. Sampai Allah ngendikan khusus tentang itu wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaquha wal yaqulu qawlan sadida. Wong yo mikir anak putune engko ada di generasi sing lemah. Iku asbabun nuzule wong nak apik ora oleh berlebihan. Piye-piye kita kudu anak putu. Terus Quran itu ditafsiri Nabi nate dawuh ketika ana sahabat ape wakaf semua hartane Nabi ngendikan innaka antadzara warasataka ahniya'a khairun min antadzarahum alatan yatakaffafunan nas. Kowe ninggal anak putu di warisan sugih luwih apik timbang melarat jaluk-jaluk menu. So apa meneh anak melarat diwakafno pondok be madrasah iku dadi gendame anak putu wong iku ila yaumil qiyamah. Paham ya? Mohon tenan iki rumono, ana sing tukang nggih pondok nggih madrasah nggih semangat golek napa wakafan. Nah cara kula pondok ora dadi lah, kula ora dadi gedhe lah wong rumah. Nah kecuali ke wong keramat, galak sing seneng kowe wong didik sak miliar kan cek 250 juta. Bariku ono ae di dhuwit 10 miliar kowe dikai sepertigane cek wae. Ya kecuali ke wong keramat ora apa-apa. Eling-eling ya, kula suwun agama iki mlaku iku ya ana sing hake publik kaya masjid madrasah hak publik itu ya oleh disedekoi. Tapi sing dibakas Quran bolak-balik niku yasalunaka madza yunfikun. Mereka tanya kue Muhammad nak duwe luwih dikekno sapa? Jawabe pangeran ya, ulama anfaqtum min khairin yufalil walidain wal aqrabin. Saiki walidain niku masjid ta madrasah. Apa maknane wong tuwa? Jawab. Aqrabin niku kerabat apa pondok? Senajan toh engkau sabilillah ya untuk bagi. Paham ya? Tenan suku. Kadang-kadang wong ora lagi seneng pondok iku ngekeki sedekah ponakane ra gelem, misanane ra gelem. Wong ora jelas kabeh, atau tak kena pondok jelas. Lah wong ora gelem, ngantuk dhuwure jelas ora gelem kok sombong koyo. Ya kene yo seneng ngono. Yo nak pondok jelas nak keluargamu ora jelas padha dene. Padha ora ro agamane. Ora usah ngono urip. Lha kula mboten sombong, kula nate dibawani tiyang duwe ke kathah lah, di atas 10 juta. Gus niki kula suka njenengan, ya udah pasti kula jawab. Ibumu tesih sugih, saya tahu mbok kei keluarga pun sedanten terus didudono catetane. Iki ibu kula tak kei dulur-dulur kula niki mun hae jenengan sebagai guru. Iku tak tampa mboten kabeh. Ya perkara ora kok kula sok suci mboten, guling-gilingan nak aturane Allah demikian. Ya aja wong ora boleh sok suci, guling-gilingan nak aturane Allah demikian. Jadi kula baleni malih ya terus niki penting kula aturaken sing darani dunya iku luweh sangka kebutuhan. Nah kebutuhan kita selain pribadi, kebutuhan jaga agama. Jadi kira iso misalnya ana wong duwe dhuwit 3 miliar, iku wajib disedekahno mergo wong urip ku paling mau butuh 1 juta nggo anak putu mangan. Dunia tanah ning kota utawa tanah-tanah sing potensi dienggo maksiat nak dituku wong liya kok mbok sita kuwe mergo rambut dol termasuk taat. Tinggal iki di tanah ning kota regane 10 miliar nganggur kosong
Mbok niati nak dituku wong fasik dadi niklab, nak dituku wong kafir rawan dadi gereja. Kowe nak niat ngono iku ya berarti niat sing diridani Allah Subhanahu wa taala. Iku sing dimaksud Allah hadza atauna famnun au amsik. Kowe nak takei yo oleh ngekekno wong liya, yo oleh mbok imsak iku kabeh biwiri hisab. Iku tanpa ana hisab. Tapi syaratnya mang pas sedekah yo sing bener, pas imsak niate yo sing bener. Paham ya? Tujuh mboten. Awas ya terus. Engko gremeng lah kowe. Tapi gremeng setan mesti ora ana ilmune gremeng barang. Wa hada atau una famnun au amsi. Dadi Nabi Sulaiman didhawuhi, "Man kita paringi ngene iku oleh mbok kekno ya oleh diem sak." Ya iku mau nak mbok kekno wong ya sing tepat sasaran. Nak mbok imsak ya niati sing apik. Iku nak ngono tenan diwiri hisab kabeh tanpa napa. Iku kaya dawuh Kanjeng Nabi ketika Abdurrahman bin Auf, ketika sinten sing termasuk salah dina khulifun Ka'ab bin Malik. Iku do matur ya Rasulullah, kula niku dosa kula kathah. Ini semua harta tak kasihkan jenengan fi sabilillah sebagai kafarah kesalahan-kesalahan saya. Terus ketika Nabi ojo tak tompo separuh wae atau sebagian wae, tak tompo sebagian wae. Kowe kudu ngimsak sebagian dunya nem. Terus dawuh Nabi fa huwa khairun laka. Ora mbok kekno kabeh itu fa huwa khairun lak. Nah, kula yakin nek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bener-bener mursyidul ummah, bener-bener nasihul ummah. Posisi diuntungno duwe loyalis donya dikekno kabeh Nabi ora nampa. Iku kejadian sing dialami Ka'ab bin Malik, Abdurrahman bin Auf. Ana nek kejadian sing dialami Abdullah bin Jabir bin Abdullah. Iku pas sampai kabundut, ini ape wasiat semua hartanya diwakafno. Mbek Nabi boten bareng. Tak sedekahno separo ya Rasulullah, separo iki kakean. Dinyang. Pertama PKB ora oleh, separo ora oleh. Terus Nabi ngendi? Bocah iku muni sulus Nabi sepertiga. Wasul sukasir sepertiga kakean. Tak kodang Nabi sepertiga wae kakean. Terus Nabi ngendikan innaka anta dzara warasataka. Ono kiye sing maca intadzar ge samine manane. Innaka anta dzara warasataka ahniya khairun min antadzaruhum alatan yatakaffafunan nas. Di kula suwun sing biasa narik sumbangan kangge macam-macam eling ngendikan kula niki. Nggih sak kadare wong mukmin yo kadang butuh ditarik sumbangan. Nek ora yo lali tenan, paham nggih. Nek narik sumbangan aja narik mboke, paham nggih wong nabi sing apik ora kersa narik napa mboke. Kowe sing ora jelas maslahate narik mboke. Wong sing jelas maslahat. Nek nabi tasarufe mesti Mas. Hal iku ora narik sak mboke muk sakka. Kowe ora mesti maslahat. Narik sak mbok. Misalnya kowe protes kula, tapi nak digo masjid kan mesti saya ini. Masjid kok kelola kowe udah apike nganti sepiro. Wong pengelolaane trimo kowe wae. Pameling-eling iku hebate Kanjeng Nabi. Jadi perkarane ngoten, jangan sampai agama ini jadi problem bagi sosial. Nak wakaf tanah pondok kakean, terus anak putune wakif ra duwe tanah. Tetep dekne komentar gara-gara pondok iki aku ora duwe tanah. Berarti agama tapi jadi problem sosial. Eling-eling tenang nggih. Pokoke sing hati-hati nek narik sumbangan ana wong terlalu loyal kandhani aja kakean. Soale wong wis sugih blegedu di dhuwit 1 miliar. Nah, ngamal ning kowe setengah juta, setengah miliar ya orang nganti nglangkai pinten sulus. Senepot sedekah koyo melarat, duwike ning omah 200.000. Iku sedekah 50.000 wae. Waduh wis kakean. Eling-eling. Al-maqala aslu jamil khotoya hubbud dunya. Diarani dunya iku mazada anil hajat, termasuk hajatid din. Ya, jadi aja maknani mau hajati pribadi tapi termasuk hajatid din. Jadi kalau ada orang punya miliatan, punya tanah berhektar-hektar, asal itu dalam konteks hajatid din tidak termasuk dunya. Kayak zaman Suki Sayyidina Utsman, Sayyidina Abdurrahman bin Auf, duwe miliatan, mungkin triliunan kalau sekarang. Tapi enggak dilarang Nabi, mergo semuanya disediakan fiddin, disediakan apa? Fiddin untuk agama. Wa aslu jamil fitani utawi asline
asal usule sekabiane fitnah iku manul usyuri iku nyegah ngetokno zakat. Usyur iku 1/10 sangka kewajiban napa? Kewajiban napa? Zakat. Wa zakati lan nyegah. Wa ada utawi iki min absil ami saking atafe am alal khos ing atafe khos. Mesti lafat am di atofno ning lafat khos. Li anal usyura krana satune kewajiban 1/10 iku khosun tertentu disuruh iklan tanduran wa thimari lan buah. Wa zakatu te zakatu syamilatun iku mengkuli dari kamane mengkono usur lan iril usur. Dadi Nawawi ku ya tukang protes. Tapi wong alim. Dadi Ibnu Hajar Al-Asqalani iku ngendikan ngeten. Riwayat riwayat. Asal usul fitnah iku wong ra gelem nglakoni zakat 1/10. Terus Ibnu Nawawi nerangno kenapa 1/10 itu hanya bagian dari sekian aturan zakat. Ada zakat-zakat yang jumlahnya tidak 1/10. Yaitu misalnya zakat ijarah pinten? 2% setengah berarti pinten rubuul usyur pinten? Di kula baleni malih ge carane dadi wong alim tak warai iki. Kan ning kene mau diterangno asal usule keelekan nyegah zakat 1/10. Padahal tidak semua zakat bentuknya 1/10. Mulane saya nawawi nerangno iki ataf ala khos li anal usur khosun bizuru was simar. Tapi ada zakat-zakat yang tidak misalnya zakat tijarah pinten? 2,5% berarti pinten rubuul usur. Jadi tak warai nggih matematika Arab kula bolak-balik. Kula nate ketemu pakar matematika. Niku gawok mbek kula. Perkarane matematikane cepet. Matematika nasional sing diulangno ning sekolah-sekolah niku matematika sing corong bodho iku rapati iso mikir. Kok langsung 2,5%. Jadi mikirnya kesuwen. 2% itu piro. Nak wong Arab boten. Jadi Nabi itu kan ummi. Ummi itu lugu. Nak marahin tapi tambah pinter. Wong Arab nak daran 2,5% itu rubuh lusur. Jadi gawe angka besar terus dikecilno. Mergo 100 usure piro? 10. 1/4 10. 2,5. Berarti nak kowe didik 100.000 usure pinten? 2.500. Jadi wong Arab carane ngoten. Jadi gawe angka tahapan. Jadi muni 2,5% kan nang berarti kowe kan gawe para gapit. Terus rugi nak ora iso lho ngene matematika betul piro gitu sekolah. Ya 100 2,5% kan kowe mikir gawe para gapit. Pemene angka 0 dibagi loro rugi ora ora iso. Iki kurang iki 0 kok dibagi. Kan roh dene bilangan minus terus 0 gak isi ji betul orang arah mikir berjajan mulai sekolah ngono tok. Tapi nek hitungan Arab tak warai ya. Dadi wong Arab nah itu kula apal matung kula riyen nate mulang faraid. 100 usure piro? 10. Berarti rubuke 2,5. Jadi gampang misalnya 1 juta zakat tijarah itu 2,5%. Nah cara fikih rubuul usur 1 juta usure 100.000. Berarti rubuke 20.000. Berarti 2,5% 1 juta itu 20.000. Tapi mikirnya kan bertahap. 1 juta usure 10. Mulane diarani rubuul usur 1/4 1/10. Cari dulu 1/10-nya. Udah paham cari dulu. Berarti 1 juta 1/10 100 usure 25 kan lebih gampang. Artinya mau bodol lah, keriting lah iso. Paham nggih? Paham nggih? Lah engko misalnya zakat zuro ning sampean delok ning kitab takrib. Zakat zuro nak ora dibiayai lewat alam iku usur. Tapi nak dibiayai nisful usur. Separone 1/10 mergo ngono. Kowe ndek kepanenan sing ora mbok biayai. Untuk panenan 10 juta. Berarti usure 1 juta. Nisful usur separone 1/10 5 juta. Lah saiki ning gone MUI ning fatwa-fatwa lasis Indonesia itu do engkek nggo bahasa nasional. 5% gitu nggih. Ambek sebelum boten yang muni 1/10 sampai 1/20 nggih. Nggih 1/10 tapi 1/20. Lah iya nak 1 jutane 100.000 kan berarti 1/10. Nak 500.000 1/20. Jadi sing biasa matematika Arab koyo kula malah repot. Perkarane 1/20 ndak 1 juta dibagi ayo kon rugen kon maro gapit 1 juta dibagi pira 20. Pak mikir.
Mbok nak solusiane kalkulator ya ora roh. Tapi nak matematika Arab gampang. 1 juta goleki 1/10 kan gampang. Piro? 100. Iku nak ora disirami nganggo diesel. Nak sekali nganggo diesel separone 1/10 berarti 50. Nah iku wong Arab nak melane nek fikih-fikih gampang. Insuqiya bima ilmator fa alaihi al usur. Wong ngene-ngene fa alaihi nisful usur. Jadi wong dikei pikiran tahapan, paham ya? Nah tapi saiki wong ra ono, wong alim waras gak ono. Sing seneng barokah ngaji sithik-sithik. Sallallahu Muhammad, kok golek barokah paham ra paham piye karepe. Wong Nabi ngongkon mikir kowe malah wiridan. Selawat yo ana tempate, kan apen selawatan sing apik, wudu, madhep ngulon selawat. Aja go pelarian gak gelem mikir. Saiki Kanjeng Nabi mbok ngono kok. Pelarian. Ngaji ra gelem mikir tenan Fatihah gurune Al-Fatihah. Yo Fatihah yo ana tempate aja kok pas ditakoki malah. Kulo sering di murid tuh goblok tapi khusyuk ora karuan. Serane mate guru, cung ki wae mikir wae mate kae. Wis repot khusyuk murid. Sering repot. Cara Imam Syafi'i mbok siarawi kuwe ning sareane yo nangis tenan. Men Fatihah terus bareng takok hitung zakat tijarah kira apa. Jadi waktu yo mikir, wae Fatihah yo Fatihah, wae sholawat yo sholawat, wae mikir kabeh yo ana aturane. Justru kena nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing hadir dijiwai aja dienggo pelarian. Aja dienggo napa? Pelarian terus teng dibak berjanji kan nangis tenan kula Mas. Terus hal tuhammil li rasail ayyuha syauqul jazil. Jadi luar biasa nak nyifati ya Rasulullah engkau adalah zat sing gawa rosail ayyuha syauqul jazil zat sing pantes dikangeni. Walau anna sa'aina kulla waqtin li Ahmad maulidan qad kana wajib umure pembok entekno nggo ngelem nabi iku ora ngarah cukup nggo ngitmai nabi. Termasuk dintekno nggo ngitmai nabi, kita ngitmai ajarane Kanjeng Nabi. Carane yo misale mikir zakat iku 1/10. Nak dibiayai 1/10. Oh yo kok katut ngono. Nisul usur koyo bocah kok dikandani cek angel yo. Kowe wis kadung Islam Nusantara cek angel di. Wis mangkel lho diajari tenan. Usur ambek nisul. Usur rubuul. Usur. Lah kok nek nggone bab ghanimah yo tis'atu a'syaril usyur. Pokoke wong Arab senengane muni usyur. Jadi misalnya bab ghanimah. Tis'atu a'syaril usyur. Songo saka bagian songo sing sangka lahir 1/10. Pokoke wong Arab senengane gawe bilangan. Jadi mulane ning Farok itu ana masalatul gharawain. Masalatul gharawain ana jenenge nisful bak. Ana apa? Nisful bak. Nisfun sangka luwihan. Jadi wong Arab itu pokoknya ngoten tak warai. Mboten ben sampean ngerti mergo niki ilmune Quran. Misalnya Allah ngendikan wa alamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusan. Nak ana ghanimah pokoke bagi pro 5 sik. Sing khumus 1/5 sangka pro 5 dikekno Kanjeng Nabi. Sampeyan delok tenggene takrib, tenggene bajuri. Wa arba'atu ahmasiha kekno iki berarti bagian 4 sangka barang wis dibagi per 5. Jadi taruh saja kowe perang mbek wong kafir. Untuk aset 1 miliar. Wes iku pokoke sementing dibagi 5 sik. Berarti pinten 1 miliar bagi 5 bro? 200-an. Wes 200 iki bagiane Kanjeng Nabi. Fa anna lillahi khumusahu walir rasul. Berarti nek wis kalong 200 kan ijek 800. Wong 800 ku nek ning fikih jenenge arba'atu ahmasiha. Bagian pondoan 4 sangka bagian tahmis. Saka bagian apa? Tahmid. Berarti 800 itu 4 bagian. Lah ya mau perbagiannya kan 200. Berarti kan terjadi 5 bagian. Berarti nek ijek 800, ijek terjadi 4 bagian. Iku jenenge arba'atu akhmas. Kulo niku kan mulang fikih teng sarang, teng narukan, teng sedan, teng buditi. Anggere mulai hitungan caiku mesti bocah kepingin. Perkarane karepe yo kelok Islam Nusantara mah. 1/20, 1/10. Biasanya tak tobat kok ngeten iki. Terus do lumayan. Kok gampang kok luwih gampang. Ya mergo cara aku pancen luwih gampang. Kula jajal teng anak-anak kula. Kula
Anak kula sing barep tasbihan niku juara matematika teng SD teng SMP. Di juara sak kabupaten perkarane matematikane ya ora lazim tapi gurune dosen perkarane kulino. Dene latihan nang SMP nganggo matematika Nusantara terus kulino tak ulang matematika Arab. Matematika niku menapa? Faroid. Dadi dhek ilmu loro. Terus uteke cukup. Dadi penting utek cukup ya. Mergo ora uteke ra cukup. Lah ruhe diulang sing mulang diinget. Terus Fatihah. Ini kita hadis bin nikmat. Jadi anggar bilangan serwet-serwet itu takon ngitung model Arab. Jadi dene yo nganggo matematika nasional. Tapi kemudian tak hitungnya model Arab Pak. Ya sama. Jadi alat-alat Arab lho misalnya zakat itu usur, utawa nisful usur. Berarti nak 1 juta diusurno sik 100.000. Berarti nisful usur 50.000. 1 juta diusurno sik 100.000. Rubul usur 20.000. Gampang dia. Wasange lewat. Buat ini jadi kalau riyen niku sekolah niku ya ora seneng kalau niku. Tapi ya tetep iso. Jadi napa ya? Nggih pokoke ngoten. Mulane kok anak kiai kok terus Gus Dur pinter, Gus Wakil ya pinter. Rata-rata anak kiai pinter. Mergo bapake yen wong alim. Sing mulai ra pinter iku pancen kiai niku ya pati pinter. Dadi mbak diulang. Angger sekolah diulang ngirit yo bapak kangen urip. Oh, tok fatwane ngirat-ngirit. Bocah akhire ngirit sak uteke. Ora tahu dimotivasi ilmu. Kok nanti sani sering dijaga matematika SMP. Ya maksudnya buatan melok garap ditakoki Pak ini kalau menurut Arab ya matematika ini Kanjeng Nabi. Jadi ini matematika ini Kanjeng Nabi. Kan tak latih jadi ku bahasane Nabi. Jadi Nabi zaman Sugeng ngendikan rubul usyur nisful usyur. Jadi Nabi ngendikan zakat iku ngono. Wis ora apa yo gampang nopo ya teman gampang itu. Ora gampang piye misale 10 juta diusurno sik sak juta. Nisful usur setengah juta, rubul usur 250. Kan jelas gitu. Paham ya? Gampang nih. Matematika Kanjeng Nabi. Paham ya? Awas nara iso. Jadi, kalau nu kepengen kalau tambah tua tambah mulang kalau ada cita-cita soal apa mati kalau sering mulang fikih. Saya kira dari jenno mulang tasawuf bener bedigasan. Kalau nak tua gentenan mulang nopo fikih. Tapi kalau nganti sani mudah fikih. Kalau teng modok kalau mudah takrib mulai nyai nganti sani. Kalau nganti lali hatam takrib yang berono lali. Nah, ambek caca sarang kalau mucal mahal di kitab fikih tertinggi tenggene pondok-pondok ini kitab mahal di Saudi Fathul Wahab ini kitab mahal kalau lagi mucal mahal. Akhirnya kalau kulino matematika, tapi kalau aslinya ora pakar matematika mboten saged. Mboten pakar matematika, tapi ora kok terus ra iso. Kok sampeyan rugi terus repot. Ora ngene tok, kan 1 juta be 1 sewa kedua ke 1 juta. Iku ora. Wah. Nah, cara kula ya akeh 100.000, ke 1 juta hisabnya akeh, 100.000 rapati ya akeh. Lagi jare musonab dilurusno, maksudnya dawuh iku ora kok maksude ngono gak. Mergo li annal usyur ku khosun bisuru was simar. Wa zakat samilatan lidzalik wa li zakatin naqdi wal an'am wa zakatil badan. Padahal zakat liyane kadang sebagian apa? Usyur atau nisful usyur. Nisful usyur atau rubuul usyur. Jadi mau ya. Nah, saya kira orang jika enggak dibiayai maka 1/10. Kalau dibiayai 1/20. Walah dadage para gabet barang ini. Wal maqala al khamisa wal isrun te makalah kang 5 lan 20. Iku kila didhawuhna. Al mukirru utawi wong sing ngakoni bitaksiri kelan pepeko. Abil adzi tegese kelawan apes merasa lemah anit taati sanging taat abadan ing dalam selawase. Wong sing ngrasa setiap taat uga ideal iki ana salah iku mahmudun iku dipuji. Mergo paling gak ngilangi ujug. Lawal ikraru utawi ngaku ditaksiri kelawan anane pepeko. Rasa gak sempurna gak ideal iku alamatul qabul iku alamat ditampa. Kena apa kok apik li annahu krana sak temene ikilah al ikrar bitaksir li annahu li annal ikrar bitaksir
Wong kok ngaku ana salahe ana ora ideal iku berarti isyaratun iku isyarah ila adamil ujbi maring ora anane sifat ngrasa bener dhewe wal kibri lan ora anane sifat sombong. Jadi kena ibadah kok ngerasa gak ideal, ya niati wae ngilangi ujub lan niati sombong. Niati ngilangi apa? Sombong. Jadi annahu isyaratun ila adamil ujbi wal kibri. Wal maqalatu tema maqalah as-sadisa wal isrun kang 6 lan 20. Berarti pinten 26. Kila dindhawono apa ngene. Kufranun nikmati utawi ngafiri nikmat iku lumun iku kuwodo utawa elek. Sampai mana nih bentuk baru kayak gue kuno-kuno lumun kawodo manane elek. Wong kok mungkiri nikmat, kufrun manane mungkiri nikmat iku tercela. Ai adamu syukri tegese ora anane syukur lin nikmati maring nikmat iku dalilun ku bukti ala danaatin nafsi ing atase rendahe jiwa nendahe awak-awakan manane rendahe jiwa wong kok ora gampang syukur bahkan ngingkari nikmat iku bukti jiwane rendahan wong ra iso syukur berjiwa rendah wa suhbatul ahmaqi utai ngancani wong kumprung iku manane kumprung goblok sing ra roh gobloke jenenge napa? Ahmad. Iku syukmun, iku mari elek. Wa te ahmad iku wadi usai iku wong sing letakno perkara fi ghairi mahalli ing dalam ora panggonane sek. Ma'al ilmi serta ngerti dikubhi kelan elek sek. Sesuatu diletakkan tidak pada proporsinya padahal dia tahu. Iku syukmun iku ora ono bener. Syukmun iku elek ya sing elek. Mulane wong Arab nak darani tasaum, napa? Tasaum ku mari elek. Nak mari apik wong Arab darani tafaul. Arab-arab apik wong Arab darani tafaul. Nak potensi elek wong Arab darani napa? Tasaum, napa? Tasaum. Ai ghairu mubarakin. Manane syukmun ai ghairu mubarakin tegese ora diberkahi. Kama rawa oleh riwayatna sapa At-Tabrani Imam Tabrani an Basyir annahu sak temne kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi isrimil ahmaq. Isrim mutusa hubungan sira al ahmaqa ing wong sing kumprung, yang sing geblek bikasril hamzati warra isrim. Kaya wajane idrib niku. Ai iktok tegese mutusa sira wudahu ing seneng ning wong ahmak. Aja geman seneng wong bodho. Mbok sakene oleh ora mbok seneng. Mbok senengi rak mitra, nek mbok sakene rak kowe posisi sakake oleh, tapi nek mbok kancane ora oleh. Mergo rumuse ku tambah ra karu-karuan. Nggih rumuse ora karu-karuan. Ini memang gara-gara belajar ning Mesir suwi utawa ning gone kono suwi terus nganggo adat Mesir mulai. Berarti padha karo go tanduran sing ora urip ning Indonesia. Itu bisa. Tapi kira usah gede. Senengane kok ngutus ngukumi wong liya, mboten nasihati buyut-buyut. Buyut-buyut kula nganti bapak kula nasihati. Nek kowe alimo kaya apa tetep kudu nggawa tanduran sing urip ning. Ya makanan paling apik ya kurma. Tapi mbok tanduran Indonesia iku ora urip. Wes saiki dakwah sing penting Mas. La tu sahibhu tegese aja ngancani sira ing Ahmad mergo likub fi halihi krana bangete eleke keadaane Ahmad aja kancani kok mbok kancani wali anat tiba akron saat mene watak iku sarraqatun banget nyolongi watak itu saling mencuri maknane saling meniru napa saling napa meniru waqat yasriku lan terkadang nyolong apa topu ka watak sira minhu saking wong Ahmad engko nang watakam sing ketulak nah, dawe kanjeng Nabi ning hadis yo malah ngrene. Kancanan wong medhit iku mari laknat. Kancanan tok mari. Mergo perkarane ngeten. Misale kula lomo, misale ngene. Kula lomo rugen duwe gawe misale resepsi. Kula biasa lomo misale buah 200.000 cek 100.000. Ora kepikiran, wis kepikirane ngekeki sing digawe 100.000. Bareng ngono kula kancanan wong medhit. Wong medhit iku pertama berkat dibuka. Aduh, buku 100.000 kok mau untuk ini. Wah, kudu juk berkat turu. Sesuai kan mengilhami wong sing biasa lomo di pikiran dagang. Wah, nak buah 100.000 untuk berkat sitok rugi, berkatnya kira-kira mau nek 30.000 mek loro. Loro cek kurang wah mek telu. Jangan-jangan saat logika Anda itu digunakan, kowe terpancing mbek logika itu terus kowe dari ibadah ikhlas ngekeki kanca akhirnya di pikiran
dagang. Mulane jogeman kancanan wong medhit, kancanan wong ahmak. Jare Kanjeng Nabi jogeman kancanan wong medhit, kancanan wong ahmak. Wong resiko ketularan. Mulane kula nu mboten purun, kancanan wong medhit ora gelem, mbak saleh ora gelem. Pikirane ku racun. Pikirane napa? Racun. Repot, logika sing terbangun itu repot. Misalnya nyalami kiai ini itu pedak sawal, itu 100.000 udah kepake, 200.000 udah kepake. Pikirannya dia 200.000 wae. Padahal nak setahun salam templek pisan 200.000 dibagi setahun saulane piro. Ayo rek norokin ngon para gabet. Ayo ngeri. Kok ngeten sing kula rasakno niki wis kudu tobat tak tobatno saiki nak masalah matematika, masalah hubungan dhek pengira. Rata-rata wong nak Ahmad ku darani kaji ku larang mergo 40 juta. Wajib kok larang 40 juta. Mergo kesuwen oleh medhit ngetono dik 40 juta itu larang kanggo kaji. Padahal umpama pikirane lomo mboten ngoten. Kaji ku mok 3.000, ora ono. Nanti kula hitung mok 1.500. Saman saiki hitung ngene ya. Wis tak hitung sebulat ya, mok ana pecahan ra iso. Nak sedina 2.000 sak wulan ki didik piro? 3 juta. Pinten? 6 pinten? 60 kan? 60.000. Sedina 2.000 lho kan. 60.000 nak ping sak wulan. Ping 10 wulan gawe kok sing bulat ta ora usah 12 wulan. 600.000. Nak uripem 10 tahun 6 juta kan? Berarti tiap 10 tahun 6 juta. Nak uripem 20 tahun 12 juta. Iku piro? 20 tahun lagi. Nak 30 tahun 18. Nak 40 tahun 24. Nak 7 tahun 3. Rata-rata wong umure 7 tahun. Iku umpama ngamal go pangeran 40 juta kira-kira sedina mok 2.000. Iku mau tak hitung 10 wulan. Lah kowe bedina rokokan ngalor idul ngopi utak kemi lho, weteng ngemu mbok biayai piro? Sing ora kebutuhan primer. Nggo ngopi, nggo tuku pulsa. Rata-rata 10. Lu dijaluk pangeran 2.000 sedina kecangkeman muni. Nah, mergo kesuwen kancanan wong medhit iki kesuwen. Dadi uteke ku yo medhit pisan, medhit itu kerdil pisan. Mulane kula nu kaji plus tak hitung ilmu ragus kok dhuwitmu akeh kaji plus. Nak kaji plus itu 1 juta ro. Zaman kula kaji plus itu 1 juta. Iku berarti sekitar sedina mok 5.000. Iku nak sing umure swidak, nak sing umure 80. Luwih irit kan? Sing ra mati-mati iki. Paham tak maksud? Wong ku kulino jogeman kancanan medhit uteke iku sempit. Iku mau pedak sawal sowan kiai ini nyalami 200.000 jare waki mergo 200.000. Mbok sekali-kali dihitung nak 200.000 per setahun itu sedinane mau piro? Rp5 mbok 10. Mbok yo mikir ora kok kula ngongkon sampean rumah ora sing sepakat medhit terus ora apa-apa. Tapi yakin lah iku goblok. Mulane jogeman saiki muni kaji larang wis tobat sik sangka masalah omongan jogeman. Allah gak ada adat yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nganti Allah majibno haji ku mesti hakikate murah. Mergo diitung dewawu, logikane rata-rata wong umur 7 tahun. Kira-kira sedina nabung 2.000 iku wis cukup nggo gaji. Yo meskipun kowe saiki prakteke gak kaji, yo prakteke medhit, tapi ojo janggal mbek syariate Allah. Mergo syariate Allah hakikate sedina mok 2.000. Paham nggih? Mulane iku eling-eling ben kowe entuk ridane Allah, ojo geman ke tentang syariat nganggo utek medhit. Jadi omongan itu dijogo. Ngan kula lu janggal ya akeh wong saleh, brigangane itikaf tak mboten kaji saniki larang. Ape tak wamuk wong saleh, tak mbarno cek gobloke. Kita sebagai ulama kudu ngomong terus, wong dilatih logika, sing dadekno wong yakin nek agama ini gampang. Mergo Allah mboten gadah adat majibno barang sing berat. Mohon paham niki. Mareni nggih darani milik kaji napa? Larang. Nemu nak takok kaji larang ta ora murah. Lah kok ora kaji, salah langkah awal-awale. Ngono ae. Wis iku malape. Iku jenenge Rabbana dzalamna anfusana. Setiap satu kebijakan salah kita menyalahkan diri sendiri. Ora kok malah nyalahno syariat. Setuju ya? Mohon tobat ya.
Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sing kliwat kan muga apa? Sepuro. Lah ora tak wong, "Hen ngaji murah ta larang?" Murah. Tak ora kelar salah langka. Wis aku. Kulon kadang muangkel tenan. Kulon bolak-balik lho. Lunga mbek wong medhit. Uteke wis ra sambung. Ya Allah, kok iso. Misale marung, wis lesu marung, bareng ngono entek 20.000. Pikirane dekne tek 10.000. Kok larang, Gus? Gak murah. 20.000 mestine 10.000, Gus. Lah murah. Kena ramangan mati nyawamu regane 20.000 kok larang. Pikiranmu kok ngono? Biasa wong waras sawi aman tuwa. Pokoke sekali-kali ana rondo melarat di warung, mestine 10.000 kayak dikental 20.000. Nak pancen niate ngentel alhamdulillah sedekah mbek bakule wong Islam nomor loro Gusti cek murah, njogo nyawa kok biayane mok 20.000. Waras kadang-kadang nek opo sih. Mulai terus akhirnya kalau mau kancanan, iya aku ketularan ini masalah, iya nanti ketularan aku, dan aku sing ketularan uteke. Ora prono musibah innalillah. Mulane jare Sayyid Zainal Abidin fatwa ngono, aja ngancani wong liya. Pertama disebut aja ngancani wong medhit ngrusak utek. Ngrusak utek. Pikiran kita mindset itu terus keliru. Paham ya, mulane kali-kali kowe ngono mo, anake pakane sing enak seneng, barang tek 100.000. Kok iki larang, Pak? Murah. Nyawa iku gak berat, kowe gak kok dikawal mbek sego sing 20.000 wis iso urip murah iku wis. Iku pikirane wong waras. Pikirane mana? Tapi lombok saya kira Gus kamu nyawa dikawal mbek lombok pedes kabeh. Sing primer maksud kula sing napa? Mboten iki guyon tapi tenan, nggih guyone kula iku jek luwih bener timbang seriusmu. Mare niki, nang kula niku kula sering ngandani bojo kula anak kula. Dek omahku iku elek, perkarane aku nak bangun omah api iku ya kuat. Tapi ayo do bangun seneng Kanjeng Nabi. Wis ayo do sowan Nabi. Bojo kula tak daftar haji, mungkin setahun malih nomor kali tahun malih haji. Hasan iki tak ajak sowan Kanjeng Nabi. Perkarane kula sederhana. Tak cilik saiki nak sekolah sedina sangu 5.000. Anak kula niku sangune 5.000. Nak sing SMP 10.000. Berarti sak wulane piro nak 10.000 ping 30 dina? 300. Setahun iki piro? Wis kayak 10 wae model rugen iku wis tau sarolas. Sak piro hen? Wis 3 juta. Bener? 3 juta. Nak SMP 3 tahun 9 juta. Lah nak mulai SD piro? Iku ambek umroh larang di BSD SMP. Lah iya mulane wong yo mikir, mulane kula niku sowan Nabi Mbak Hasan ora krana dhuwit kula kathah, ya tak terangno ngono. Sesuk bocah iki yo paham. Ya tak latih. Cara anakku iso matematika mau. Anak itu terang matematika bapak. Pak kok ruwet dhuwit ra kena nang wis. Jadi nak mikir ngono iku ora ana agama sing berat. Nggih hakikate kita sing berat abot ambek nafsu. Bedino mbok rokoki cangkem mbok tukokno kopi iku biayane piro. Nak beras dimaklumi pangeran primer. Sing ora primer. Anda untuk hidup yang enggak primer berbiaya berapa rata-rata satu hari? Go pulsa, go rokok, go ngopi, go jagungan ra jelas. Piro rata-rata biaya mestine. Go sing ra jelas. Ana 10.000 wong sing melarat. Ana ya tetep. Lagu, melarat pas selera. Ya Allah, suka-suka ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Soe rabbana soe ghufranak napa? Ghufranak. Untung Kanjeng Nabi sayang mbek umate. Donga supaya untuk diskon rabbana la tu'akhidna in nasina aw. Dadi jare Kanjeng Nabi dawuh ora ana nabi kaya aku. Kabeh nabi umate diwarai nak salah lagi diwarai carane istighfar. Aku ora umat kurung salah wis dikai penangkali. Terus setiap mulane ketika Nabi ukti itu az-zahrawan termasuk apa akhirul Baqarah. Hadiah terbesar Allah ning aku adalah aku dikai akhir surat Baqarah. Wong urung salah kok wis dikai penangkali. Salah yaiku kita donga Rabbana la tu'akhidna in nasina. Ya Allah, saya bikin perjanjian sama jenengan. Suatu saat saya lupa atau salah, ampun kei sanksi. Lho urung wis. Dadi sing perjanjian sik. Mulane umat Nabi pas salah-salah ya men selamat wae ngamen donga Rabbana la tu'akhidna
inna sidaina awaqta. Jadi kalau kowe kancanan terus ngomong ini, setiap saat salah maklumi. Oke kan terus nah. Lah terus ngendikane Kanjeng Nabi, hebate meneh Allah ngendikan na'am. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Ketika Nabi lan umat itu Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah faqala na'am, ya mak tak turuti. Jadi kita itu urung salah, urung lali, urung terjadi, wis di perjanjian be Allah. Tenan lho Gusti setiap saat, suatu saat. Kok kula salah? Sepuro lho Gusti. Allah jawab. Nah, kiai-kiai ra roh filosofine mau digo tahlilan, sing tahlilan ra roh maknane, sing kritik yo ra roh maknane iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mau banter-banteran. Lah iki kali ora tani lho salah maka sepet wali terus. Sing kritik ngono ku mak roh karepe tau. Lah ku apa roh. Padha ra ono kritik-kritikan. Sajane iku filosofi ayat iku luar biasa. Mergo di antara nabi ku bangga syukur mergo dihadiahi akhir surat Baqarah. Mergo ana hadiah saka Allah wong urung salah kok Allah wis jawab. Nah. Ya donga iku donga nakalan to Rabbana do pangeran kita la tu akhid ampun ngekeki sanksi panjenengan. Nek cara iki ngono aja nakrapi jenengan. Nak ing kita innasina lamun kapan-kapan lali kita atau kapan-kapan salah kita. Tenan Gusti yo. Niki perjanjian setiap saat kula lali langsung sepuro. Pangeran ngendikan. Nah. Lan kula nis kebal kula ning ndi kok pede. Gus kok pede terus kok ora didosa. Wis dijanjian mbek pangeran apa enak kok. Terus kadung dijawab menapa? Nah. Paham ya? Mulane dablekku mbek dablekku beda ngawur pada-padano. Dablekmu asli, maksudnya iku ora krana eling pangeran gak asli. Nah, dablek kula mboten mergo wis mau yakin pangeran jawab napa? Nah, jelas wong hati sohe ora ngarah bodho iki dijawab napa? Nah. Dikura warai ya jogeman kancane wong medhit. Mari cara berpikir Anda ketularan logika wong. Oke, jadi misalnya kayak marung sing duwe wong ora duwe. Terus kue mangan, terus kue dikemplang, sang 20.000 dikemplang 40.000. Asal sing duwe wong ora duwe lho. Nek wong sugih kan dolim, wong sugih kok ngemplang wong melarat kok sing kue mbek sing duwe warung sugih sing duwe warung dolim. Tapi nek sugih kue ke dikemplang aja darani iku dolim. Anggap ae Gusti masyaallah saged mangan nek 20.000. Cek hebat jenengan nyawa kok mau dijogo mbek dhuwit. Murah ta larang nyawa dijogo 20.000. Murah. Wong nek seloro ning ICU yo entek jutaan. Iki mau trimo mangan terus ICU urip. Alhamdulillah. Iku logikane wong lomo. Nek nek medhit gak ngono. Warung iki kok larang. Muga marung liyane lho piye malah pikiran. Kapan ki mikir berjuang mbek pangeran nak bontekno banding-banding warung di sing larang di sing apa? Ora. Mali seneng kula mbek saya tali sena lagi. Jogempar cara medhit. Jare pikirane iku daun, pikirane iku penyakit. Dadi sing penyakit ora mesti ditok sak uteke. Uteke ya napa? Dan mulane mriki ana isrimil ahmak napa? Isrimil ahmak putus hubungan ambek wong sing ahmak, wong sing cara berpikir salah. Menolak tu sahibhu likubhi halati wa li anatiba sarraqah. Mergo watak adalah saling mencuri, manane saling mempengaruhi. Iki kesuwen kancaran wong medhit sesuk logika dadi logika wong medhit. Nah kancaran wong lomo sesuk logikamu logika wong lomo. Warwalan riwayat sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi an Ibnu Amr saking Ibnu Amr. Abdullah bin Amr bin As kan sahabat wonten sing Ibnu Umar, wonten sing Ibnu napa? Amr. Nah Amr iku Abdullah bin Amr bin As. Nah sisi to Abdullah bin Umar bin Khattab. Ono Abdullah meneh Abdullah bin Abbas. Ono Abdullah bin Mas'ud. Nah mulane niku ilmu hadis disebut al-abadilah. Hadal hadis rawahul abadilah. Hadis ini diwakilkan serba Abdullah. Serba Abdullah sama Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr. Ini dari sahabat, dari ahli hadis, nak kesalahan nyebut hadal hadis rawahu al-abadilah. Hadis ini diwakilkan bangsa apa? Abdullah. Doro tanggam ya dirawatno dolah. Jadi mulane karena Abdullah sapa? Eling-eling paling sepuh Abdullah bin Mas'ud, ini paling senior. Terus untuk sepuh meneh Abdullah bin Amr. Terus sing cilik Abdullah bin Umar, sing cilik meneh Abdullah bin Abbas. Jenenge napa al-abadilah napa bangsa napa Abdullah. Ana Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene khoslatani mangka natafihi katabahu wa syakiron sabira.
Khoslatani utawi keadaan loro utawa tingkah loro. Mante sapane wong ku kanata iku ana apa khoslatani fi ing dalem. Kataba mengko nulis ing man sapa Allah taala ditulis syakiron ing wong sing syukur, sabiron tur wong sing sabar. Ada dua hal yang semua orang yang punya sifat ini maka ditulis Allah dikategorikno syakiron, sabiron. Wa man tisabane wong lam takuna ora ana apa khoslatani fi ing dalem man. Lam yaktub mongko ora nulis ing man sapa Allah ora ditulis syakiron ing wong sing berstatus syukur wala sabiron ora ditulis wong sing berstatus sabar. Siji man nadzara fi dini. Siji wong sing syukur iku wong man iku wong. Nadzara kang ningali sapa man fi dini ing dalam agane man. Ningali ilaman maring wong gua kang uteman faqahu sadure man. Dalam hal ibadah, dalam hal pengetahuan agama ndelok wong sing sak dhuwure. Fakta da mongko anut sapa man bihi kelan man sing faqahu. Wes wong sing bener wong sing dalam hal ibadah delok sak dhuwure. Dan kepengen anut setidaknya ngilangi sifat ujub. Nggih to, misale ke poso mau Senin Kamis, delok wong dalail kan pasane kalah akeh. Kowe iso maca takrib, delok wong iso maca Fathul Wahhab kan ke kalah akeh. Nah kalah akeh, kowe kepengen niru sak dhuwurem, setidaknya kowe ngilangi ujub mergo delok wong sing luwih apik di bangku kowe. Lah tapi nek masalah donya wa nazara lan ningali sapa wong fi dunya ing dalam urusan donyane wong, mbok delok ilaman maring wong gua kang teman gunahu sanisare man. Fahamida moko muji sapa man Allah ing Allah. Kowe melarat tapi cek di bojo, melarat cek di omah, delok wong sing ngisor jembatan. Ya Allah, ora aku urip ngisor jembatan kaya apa? Alhamdulillah duwe omah. Jadi nek masalah donya delok sing sak ngisor. Ana wong kaya kowe ning Indonesia ngoten iki paling neng-nengan BRT, kadang-kadang ra ditakoki tangga. Tapi kedelok ning Syria wong malah saling membantai. Alhamdulillah mau dirasani kaya apa aku nak ditikem ditabuk ya Allah kabeh. Mane Indonesia aman alhamdulillah. Kayak apa kalau kita ngalami kayak di Syria? Mulane kula anggere sering tonggo-tonggo tukaran Bu. Bar pilkades bapak tukaran niku mboten seneng kula Gus penggayane ngrasani kula. Ya alhamdulillah mau ngrasani to. Alhamdulillah seputi iku. Lah iya ning Syria wong nak gedeng matae niku mau ngrasani to ape. Berarti sing ngrasani iku pinter milih dosa sing ringan. Wong barang ringan kok anggap berat. Aneh-aneh. Jadi betul nopo-nopo, ya apa-apa, kena aneh-aneh. Terus biasa aja urip lah iyo. Nak masalah dunia delok sak ngisore. Kita ning Indonesia mau paling ngrasani to. Luwe apik timbang saling membunuh. Kowe paling banter mertua sini sebagai kowe bojo sini. Luwe apik timbang kowe diusir. Wis ngono ae. Misale ki hasil diusir, luwe apik timbang metu ku agama Islam, mau diusir kok omah, ora diusir kok Islam. Wis ngono ae kok angel temen ngukumi. Kula sering di santri, jan diusir mertuane, pater kula. Wah nangis, nangis kula diusir mertua. Ora pangeran to, sing ngusir kowe boten. Lah yang diusir makhluk kok susah. Kowe oleh ngaji piye? Oleh zaman mondok ngaji ku piye? Diusir makhluk kok apa? Nah, diusir pangeran ndak iku lagi apa? Susah. Jadi nak ning gone masalah ibadah ndelok sak dhuwure, ning masalah donya ndelok sak isore. Iku nak kowe iso nglakoni kata bahwa sakiron sabiron. Nggih. Nak wis ndelok donya sak ngisore fahamita moko muji sapa man Allah ing Allah alama ing atase perkara fadhala kang maringi fadl sapa Allah, maringi anugerah sapa Allah ing man bi iklan ma alihi ing atase wong liya. Maksudnya dia melihat ada orang di bawahnya masalah finansial. Terus dia ini muji pangeran alhamdulillah nasib kula ora nganti teng isor jembatan. Misale sing isor jembatan yo kudu syukur. Alhamdulillah jek ana atap. Atap kula arang pisan tol. Wis sauni-unine sementing ngasilno syukur. Rugen melarat atap kok kenteng opo? Atap kok apa? Tol. Ya ora apa-apa sementing mari apa? Nak Pak Presiden iso urip wajar di ketahanan hidup. PNS iso urip wajar mergo digaji tetap. Kene ra jelas iso urip. Ini termasuk keajaiban ciptaanmu ya Allah. Paham ya? Alhamdulillah. Wong nek iso nglakoni ngono kata bahwa mongko nulis ing man sapa Allah ditulis syakiron yaiku wong sing berstatus syukur ing wong kang dadi syukur sabiron tur wong sing di berstatus napa sabar. Artine wis jelas.
Inna wa ma'as sabirin. Allah seneng wong sing syakirin. Berarti intine dene wali lah. Yes. Tapi saiki wali aneh. Ini sing kata bahwa syakiron sabiron. Saiki wali aneh waman disapane wong nadzara ningali sapa man fi dini ing dalam agamane man. Ane agama itu dalam konteks agama. Ilaman maring wong gua kang teman dunau sangi sore. Nak masalah agama ndelok wong sangi sore. Salah ana wong poso dalail, ana wong poso Senin Kamis dene delok sementing zaman akhir Islam. Dene misalnya Islam tahu salat delok. Iku Islam yo ora salat. Wes pokoke delok sangi sore terus sehingga dene ujug perkarane melihat wong ibadah sing sak ngisore. Tapi wana dzara lan ningali sapa man fi dunya ing dalam urusan dunyane man ilaman maring wong gua kang teman faqau sak dhuwure wong. Akhire fasifa mongko susah sapa wong alamah ing atas perkara fata kang lolos sapa man ing man. Nak masalah dunya delok sak dhuwure akhire ngeluh. Jadi masalah ibadah delok sak ngisore akhire ra kepengin kompetisi membenahi ibadahnya. Masalah dunya delok sak dhuwure akhire resah mergo dekne banyak hal yang tidak dicapai alamah fatahu. Nak kelakuane ngono iku lam yaktub huwa mongko ora nulis ing man sapa Allah ora ditulis sakiron ing wong sing tukang syukur wala sabiron lan ora wong sing sabar. Pokoke elek. Wong kok kelakuane ngono iku elek. Hadal hadis tegese utawi iki hadis iku jamiun. Iku hadis sing ngumpulno li jami'i anwa'il khairi maring sekabiane pira-pira sifat apa variasi utawa warna-warnane sifat kaapi. Iki hadis dadi konsep sing dadekno semua kebaikan ada di situ. Iku kita berusaha dadi wong napa syakiron sabira. Wal maqala asabi awal isrun qala syair min bakhril kamil al matsui sangka bahar kamil sing dipotong-potong pokoke bahar kamil. Sing iso nyanyi sapa kula ora iso nyanyi pokoke bahar wis biasa kiye-kiye nyanyi jenenge bahar arut bodhok ngono jenenge ilmu apa arut. Yen kula nggih nate ngaji arut gurune ora iso nyanyi suarane elek muridé ora iso. Angger mulang mangkel kan. Iku apa wae kitab wong. Sesuk sakniki dilangi kitab arut perkarane ora iso fikih malah amen nyanyi. Jadi ini pengen pondok ngono jadi pelajaran apa arut. Ini bahar tawil, bahar macam-macam, bahar wafir, bahar macam-macam. Yaman di dunia hu istaghol. Yaman hi wong di dunia hu kan kelan dunia man istaghol sibuk sapa man, ketungkul sapa man. Wong kok sibuk ngurusi dunia qad gharrahu teman-teman nipu ing man apa turul amali apa suwene angen-angen. Wong kok ngurusi dunia terus berarti terjebak tulul amal tertipu turul amal. Golek duit terus ngono, golek dunia terus sing ora krana Allah taala iku tertipu tulul amal. Awalam yazal ana to nggih bener ya. Ana ta ora gingsir-gingsir sapa wong, selalu sapa wong fi ghaflatin ing dalam kelalenan. Wong kok lali sangka pangeran hatta dana sehingga parek niku sange man apa ala jalu ajal mati. Lali pangeran nganti meh wae mati sik lali. Padahal al mautu te kematian yakti iku sata apa kematian baktatan hale mendadak. Pas mendadak dijabut pangeran statusnya hubud dunia. Naudzubillah napa mindale. Muga-muga dijabut pangeran pas kita seneng pangeran. Alhamdulillah disebut apa walladzina amanu mestine asyaddu hubbal lillah. Nek wani iman yo senenge banget mek pangeran. Nang wani iman kok senenge banget ambek dunya. Malah janggal mek konsepe pangeran. Kaji itu mahal gini. Yang ngerokok mbedina ora mbok arani mahal kok sing syariate Allah mbok arani nak wong awam ngomong ngono lah, piye-piye awam kowe aja geman. Setidaknya mulai hari ini, nggih, dihentikan omongan ini mulai hari ini napa dihentikan. Lawal kubur te kuburan sundukul amali iku kotake amal, manane tabungane amal, iku bangkere nggih kuburan. Isbir sabar sira ala ahwaliha ing atase praharane dunya. Ning dunya iku sabar ngalami piye sabar. Mergo lama ta ora ana mati iku maujud illa bil ajali kecuali mergo wis jatuh tempo ajale sira. Manane ngeten. Donya ana apa wae sabari. Kowe ora usah ana ora di dhuwit mati, ana kerusuhan mati. Wong mati iku mergo jatuh umur entek. Pak Harto ora ngalami Gestapo, ngalami perang ambek macam-macam ambek Belanda. Matine ora kena tembak. Kadang bocah cilik dolanan ana peluru nyasar. Mulane jare Khalid bin Walid itu pakai kapundhut nangis. Mau wangisan. Ditakoki sahabat, ya Khalid, anta sayfun min suyufillah, kenapa engkau nangis? Aku itu perang zaman kafir, perang dhisik kan terbuka nganggo pedang. Zaman kafir yo perang terus.
Zaman Islam yo perang terus nganti periode Umar bin Khattab. Aku melok buka Baitul Maqdis. Aku kepengin jenenge mati ning medan perang. Kok saiki jek ning ranjam, ora mati-mati ora ono sing bacok. Terus akhirnya Khalid bin Walid cerita, kabeh ku wis ditakdir. Wong aku bedino perang kok matine ora nganggo pedang. Ya artinya ngene, nek ana perkara donya coba anggap sebab kematian iki yo mergo jatuh tempo, ngono lho maksude. Paham ya? Nek ana wong iki lara nemen mari mati. Lah wong kecelakaan ora lara ora mati. Mulane ana wong lara jare dokter ini tinggal 2 bulan mati. Kok jek 2 bulan kok suwi, kok ana sing lara langsung pres mati. Apa Gus wong kecelakaan iki? Kadang ono dokter muni orang bulan kas mati, dokternya mulai malah mati langsung perkara ini tabrak. Lah kok cepet kowe dokter. Jadi wong ulama di sini nak berpikir gampang. Lah yo nek kancanan wong alim biasa berpikir parah. Lah bareng kancanan wong ora bener, utekem melok semper. Elemene wis semper kancanan wong semper. Wah malah parah. Malah. Sayyidina Ali masyhur. Sayyidina Ali ya padha. Sayyidina Ali itu sahabat paling dari Nabi terus nak perang. Tiap perang tanding mesti menang. Mulane darani ora ana sahabat pinter perang tanding kok Sayyidina Ali. Umar kalah, Khalid bin Walid kalah. Nak perang tanding paling pinter sinten? Sayyidina Ali. Mulane cara wong NU nak pencak silat itu difatihai Sayyidina Ali sampai ana pencak Sayyidina Ali. Saake Sayyidina Ali. Wong alime ngono terima juga konsep. Aku kadang tak fatihai ya Allah Sayyidina Ali. Kulo niku sing termasuk sithik-sithik mari si ilmune jenengan Al-Fatihah. Tiyang liya Fatihah jenengan urusan apa? Pencak. Ya Allah sakene. Ana sanad pencak ning tradisi pesantren nak duwe sinten? Sayyidina Ali. Ora iso sanad pencak kok untuk Sayyidina Umar. Meneh Bilal malah kathok. Mergo Sayyidina Ali ku berkali-kali anggere ana perang tanding. Ku Nabi ra ngundang Umar, ra ngundang Abu Bakar tapi ngundang Sayyidina Ali ku masyhur dadi jaduk-jaduke wong kafir jenenge marhab. Marhab ku gagah getol awake ster. Ora perang ra tau kalah. Bareng perang Khaibar wong-wong kafir kepengin korban minimal. Kanjeng Nabi kepengin korban nopo? Minimal. Akhirnya perjanjian perang tanding. No, perjanjian perang tanding. Akhirnya wong kafir di delegasi jenenge marhab. Kula apal sairen. Qad alimat Khaibaru anni marhabu syakis sila hibatulun mujarrabu. Wong sak Khaibar roh kabeh. Nek aku wong jaduk sing wis teruji, mujarrab terus. Ayo sapa sing wani aku? Kanjeng Nabi delok gurine Umar Abu Bakar ora bakat perang tanding. Bakate ngamuk, nah Umar iku bakate ngamuk tapi ora perang tanding ora kasil lho. Akhire sahabat itu nawani kabeh Nabi meneng ae. Aina Ali masyhur, lha apal hadis sahih. Aina Ali ning ndi? Pas iku Sayyidina Ali mboten teng mriku mergo gerah. Mripate armat itu belen. Wis wae armat. Aina Ali ndi? Niku sakit Nabi tesih teng Kubah teng ngene tenda. Celuk jan. Barang celuk terus mbek Nabi disebul. Mulane nyuwuk yo ana sanate asli. Cuma nyuwuke Nabi mesti mandi kowe nyuwuke modus. Nah sanate ono. Mulane wong kok ngaramno dukun nyuwuk yo kliru. Nabi yo tau nyuwuk sinten? Sayyidina. Cuma masalahe Nabi nyuwuke mesti mandi nek kowe modus. Lah iku semari fitnah kan iku. Jadi nek anane ono, nek bangsa ono yo ono. Tapi ibune Nabi mandi nek itu memari penyakit. Mbok yo wong mikir kias ma'al farik, nek cara usul fikih apa kias? Ma'al farik. Kias ma'al jami', kias kok ma'al farik. Wes akhire ali teko. Didongani Nabi terus mari. Li kuwe wes sing ngadep. Masyhur. Sayyidina Ali pedang niku bersayap dua, dadi pucuke iku ana kaya napa? Kaya permata silang ngoten niku. Nah, hasil perang. Durunge perang Sayyidina Ali cek cilik, Sayyidina Ali jan cilik nom-nom banget termasuk sahabat nom ya sinten Sayyidina Ali. Sahabat paling nom kan Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar termasuk kakak niku sinten Sayyidina Ali. Jadi Abu Bakar kan umure wek Nabi mau kacek 4 tahun atau 2 tahun. Umar nggih ngoten. Nah Ali nu cilik banget. Wong di rumah Kanjeng Nabi. Jadi Nabi di rumah Abu Thalib, Ali di rumah Kanjeng Nabi. Mulane nang ngene-ngene sampeyan ngaji berjanji
Niku ngeten awaluman amana minar rijal Abu Bakrin wa minan nisa Khadijah. Ali ku wa minas sibyan. Mergo Sayyidina Ali ku cilik. Mengane nak ngaji di bau dijiwai bengok-bengok tok nyanyine bianter karo karepe. Tapi yo oleh timbang wis ora paham ra banter, malah ora entuk siar to. Mulane kula tak saranno santri-santri pokoke banter sik. Mergo nek ora paham kudu entuk ganjaran siar. Aja wis ora paham gremeng-gremeng. Entuk ganjaran apa? Mulane nek ning gone tarikh jelas Ali kategorine sibyan. Dadi awaluman amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali. Ngono ya. Bareng Sayyidina Ali maju marhab ngafatno sair wau anal napa qad alimat khaybaru andi marhabu sakis silahi badalun mujarrab. Sayyidina Ali bareng maju cilik marhab kudu muring-muring wah semane dimusuhi apa dadi wis jancuk tenan mesti gak ngregani wong. Tapi Sayyidina Ali bareng roh marhab mangkel dhekne malah muni ngene. Mulane mangkel wong yo wajib. Mangkel wong fasik yo wajib. Anal ladzi samatni ummi Haidar. Kale si batin kari hilmangdoro. Aku iku cilik tapi mulai dhisik ibuku ngekeki aku jenengku Haidar. Haidar iku macan. Mulane akeh anak kiai jenenge Haidar iku tafakur mbek Sayyidina Ali. Macan. Mulane ana Sayyid Haidar. Mantune Sayyid Hamzah Sato sing teng daerah Pulau Sedan jenenge Sayyid Haidar. Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Sayyid Zaini Tahlan. Mulane daerah Pulau Rembang baru katenan kok putune Sayyid Zaini Tahlan gurune sing aran Anatul Talibin uripe teng daerah kuwi. Mulane mriko ono akeh wong alim mergo putune sing aran Anatul Talibin ki urip teng daerah Sarang Sedan, putune Sayyid Zaini Tahlan urip teng mriko. Ya do alim. Buyut kula niku kanca ngajine Sayyid Hamzah Sato. Nah, mulane akeh wong jenenge Haidar. Haidar maknane macan mergo sing disebut Sayyidina Ali teng perang napa? Haidar. Anal ladzi samatni ummi Haidar. Aku iku wong sing ibuku jenakno aku Haidar macan. Kale isi gobaten koyok macan sing ijek liar, manane macan sing ganas. Kari hilm yang diroti nak didelok ora nyenengno. Muangkel akhire marhab. Lah mangkel wong nak terpancing emosine mesti ilang intelektuale. Buareng mangkel wis gak terkontrol. Ora. Itu dari tareh-tareh sampai 2 orang enggak kelihatan. Mereka padang nopo pasir. Nggih napa padang saking podo ahli perang. Sebab Fatihah pencak Sayyidina. Allah karim. Sesake nasib Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku babul ilm, paham nggih? Mbok yo gelar ku sing apik Sayyidina Ali kok. Ana Madinatul ilmi wa aliyun. Terus pencak barang iki. Yo pancen iya nek iya niku yo iya. Tapi mbok yo gelar iku babul ilm. Tersebut sifatnya sing fadhail nomor 11 pencak. Ojo kok pencak nomor 1. Paham ya? Dadi nek ngitung fadhail iku Sayyidina Ali ku babul ilm. Terus mantune Kanjeng Nabi Abai Roihanatul Jannah Hasan Husain. Wis baru sebut kabeh lah terakhir pencak. Ojo kok walik. Pencak sih aneh-aneh. Bareng 2 orang gak kelihatan, ngerti-ngerti tersibak ndase marhab wis ning pedange Sayyidina Ali. Pedange Sayyidina Ali kan ana ngeten nih, apa jenenge apa jenenge? Cabang. Ya, mulane pakai pedang-pedang gambare cabang niru Sayyidina Ali. Tapi kadang niru iso gawe pedang tapi ra niru saleh. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Senengane kok niru keras ra niru napa? Saleh. Akhirnya kalah marhab. Jadi Sayyidina Ali itu berkali-kali perang tanding. Ning Khandaq yang ngalami perang tanding, ning Khaybar yang ngalami perang. Ewa semanten Sayyidina Ali pas dadi Amirul Mukminin, kabundute iku maktulan dibunuh. Ojo kok terus darane ki raja duk, mergo Sayyidina Ali salat. Mbok mau perang tanding yo menang Sayyidina Ali. Lha iku masyaallah pikirane Sayyidina Ali ketok nak babul ilm. Sayyidina Ali badhe salat subuh iku wis ngerti nek kabundut. Mergo dekne didhawuhi Nabi sifat-sifat ajal beliau. Akhirnya pas badhe salat subuh diingatkan sama jasus pengawal. Ya Amirul Mukminin Anda dalam ancaman. Mbok ndak usah ngimami subuh. Dari Sayyidina Ali, ora. Aku wis dikandani Habibi, maknane Kanjeng Nabi. Nah aku mati hada wa hada tahta jumjumati hada. Aku sok nak mati kena kepalaku iki. Bahwa didhawuhi Nabi. Terus Sayyidina Ali wajar wong saleh tenan. Oleh ngendikan lucu. Karo dene lah ada mbok jogo barang. Hisni ajali. Kulo cek apal tak pilih. Hisni ajali.
Hisni utawi benteng ingsun yo ajali caketan ajal ingsun. Mbok sak donya ben mateni aku anggere entuke yo ora mati. Tapi mbok jaga kaya apa nek wis duwe yo mati. Presiden Amerika kurang tope, kawal wong akeh wae mati ditembak yo mati. Terus John F Kennedy macam-macam lah. Kowe ora ana sing jaga kaya Rugen ora ana sing jaga. Urip. Turu ning gubuk ya aman ning ndi yo. Wong suge-suge ku omahe ning Brankas. Brankas omahe ana pagri ana satpame kok kemalingan. Lho mek Rugen ora kemalingan. Ojo mbok tafsirno mergo ora duwe usudon jenenge apa? Ayo dari Sayyidina Ali ngoten. Jadi Sayyidina Ali ku mirip Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman iku pas dikepung wong Khawarij. Mergo dianggap gak adil dikimo wong Khawarij. Iku akhirnya dipateni, mulane kejogeman demo ketidakadilan. Muga ora adil ku jek luwe apik timbang saling buktine wong Khawarij demo Utsman mergo dianggap ora adil, akhirnya dosane malah saling bunuh. Mulane kula bolak-balik matur aja geman nahi mungkar sing ditakutkan ana dosa sing luwih ekstrem. Ya misalnya kowe terlalu ekstrem nahi mungkar, kok negara keos. Nah negara keos akhirnya dosane malah saling bunuh. Sangka mau saling hujat sederhana menjadi saling bunuh. Jadi jogeman nahi mungkar sing lahirno tragedi sing luwih asyad, sing luwih ekstrem. Kaya Nabi ngerti nak si asibe munafik. Tapi mbek Nabi ora ditegur, ora dinahi mungkar. Mergo nak ditegur malah Madinah keos, mergo munafik revolusi. Nah revolusi malah ya melane kabeh ulama ning sarah-sarah nahi mungkari wajib malam ya khaf dororon sing asyad minhu. Kalau tidak ditakutkan doror sing lebih ekstrem. Tapi tetap nahi mungkar wajib ila yaumil kiamat. Tapi hitung-hitungan ya wajib ila yaumil kiamat. Iki rungokno tenan. Sayyidina Utsman ning dalem. Wong kok saleh. Bareng ngerti dikepung Said Hasan masuk. Said Hasan putrane Sayyidina Ali, pasti pun ageng. Jare ya Amirul Mukminin, nak ngundang pamane ya Amirul Mukminin padahal masih keluarga. Ini ada orang 30.000, ada orang banyak sekali, siap mati demi engkau. Apa mereka harus dilawan? Kita ini punya pasukan legal, pasukan formal, tentara. Bisa melawan mereka. Apa jawabannya Sayyidina Utsman? Saya tidak ingin jadi orang pertama yang membunuh umat Nabi. Piye wong Khawarij umat Nabi. Aku moh awaluman sannan nahbawal kita. Aku moh wong sing pertama nyunahno pembunuhan lewat legal hukum rupane militer tentara. Tapi nak jenengan nanti terbunuh piye? Dari Sayyidina Utsman nenteng jati. Iku lho Nabi barding jendela, iku nginceng aku. Padahal Nabi wis wafat tentu. Ya Utsman al-iftar inti. Jadi Nabi bilang ngendikan yo al-iftar inti. Sayyidina Utsman poso terus sering deres Quran mushaf. Ya cung ya Utsman, engko kowe buka bareng aku. Jadi kata Nabi ngendiri al-iftar inti, engko buka mbek aku. Maknane apa? Ya wong langsung paham kabeh. Maknane kok aku iku mati, bukaku wis sampe Kanjeng Nabi ora mbek kowe, maksude iku wis ngono. Terus aku wis dikandani mbek Nabi, nak matiku iku terbunuh. Ya akhirnya beliau legowo terus dipateni wong Khawarij. Sayyidina Ali ya sama dipateni. Jadi sahabat sing dipateni iku 3. Umar, Utsman, Ali. Abu Bakar rata-rata riwayat didarani maktul tapi bil summi masmuman apa di racun. Nah, ini penting. Nah, tapi ulama bolak-balik kuwi kudu nganggo logika ulama. Ana wong dipateni aja kok darani piye-piye nak sahabat kudu mbok komentari sing apik. Ning sarah-sarah kitab diterangno lam yardallahu taala illa an ikhtarahum wa taala. Hayatan thayyibah wa mautan syahida. Allah ora kepengin kaulane sing pilihan-pilihan iku uripe ya mulya. Allah ora kepengin ning kaulane sing pilihan-pilihan kecuali uripe ya mulya iku ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matine ya terhormat iku mata napa syahid. Mergo iku pikirane ulama. Lah nek pikirane LSM, pikiran saiki ini gimana sistem penjagaannya kok sampai presiden terbunuh? Gimana ini keamanannya dipecat? Yo pikiran ngono iku oleh, tapi kowe nak ngono terus kapan dadi ulama? Gue sekali-kali nganggo pikirane ulama, tufiya syahidan mata syahid. Meskipun kita sebagai standar negara mungkin harus nyalakan keamanan, nyalakan sini itu. Tapi wong yo kudu nomor siji sisi ulamae sing mbok tonjol.
Iya, jadi statusnya napa? Mata syahid. Ya, berarti kabudute uripe yo mulih. Mulane ngendikane Abdul bin Mas'ud, nate ngendikan ngeten Abdul bin Mas'ud. Oh, lau halaftu sab'ina marrah anna Muhammadan qutila qattan ahabbu ilayya min an naqula ma ta'ala firasi. Aku atuk sumpah ping 70 nak darani Rasulullah Muhammad iku mata syahidan, kabundut secara syahid. Daripada aku darani kanjeng Nabi kabundut mergo biasa. Makanya apa? Wong roh kabeh Nabi ketika teng Khaibar niku disukani daharan sing diracun yang napa? Ya. Terus efek itu nganti dadekno beliau kabundut. Kowe ora usah darani Nabi gak terjaga keliru. Mergo akramahu wa bis syahadah. Allah tidak rela kalau matinya Nabi tidak keadaan terbaik, keadaan apa? Syahid. Itu cara berpikir Nabi. Tapi kira usah nyasno zaman akhir. Zaman akhir ku susah dhisik Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Jadi jelas. Lah saiki zaman akhir, kowe ora mesti bener, musuh ora mesti salah. Jadi wong kok pede di zaman akhir terus mbok pede kok apa ora mesti bener, musuh ora mesti. Misalnya kula, Ruhin murid kula, terus ora tau ngaji, pegawai ngrasani kula. Terus kula gedhinge tenanan yo keliru, aku ora mesti bener, Ruhin ora mesti salah. Wong aku ora nabi, soalnya aku salah tenan, Ruhin sing bener. Artinya nek aku gedeng kudu ra pede, piye-piye ana potensi kula. Beto nak nabi mesti bener, musuhe mesti. Jadi penak perang dhisik iku furqan, ndi sing hak ya jelas sing batil. Zaman akhir PPD piye? Jago modal opo? Tapi nek ana wong PD mergo dalile istihad kuat nggih monggo, asal yakin tenan. Iku misale misule jelas salah ya ora masalah, tapi kadang-kadang iku gak jelas. Lan agak jelas yo sikapmu kudu ra jelas. Apa jelas yo kudu jelas. Mergo dunya iku al halalu bayyinun wal haramu bayyin. Tapi asal dicek dunya mesti ana wa bainahuma umurun mustabiyah. Lha iku mari perkara. Tugale rondo ayu ning pojok desa. Mbok kancani, mbok kandhani rawan ke kecoba, mbok baro engko nak dadi dolanan wong fasik desa rusak. Mbok dolani kowe rawan sing rusak. Matur ya Allah wa bainahuma umurun. Mergo bainahuma tenan. Mbok baro kowe disalahno Allah, wong ana pasien rondo ayu rawan dienggo maksiat kok mbok baro kowe disalahno pangeran. Kowe ngancani akrab nemen-nemen. Ya kowe tak njoro imanem. Piye cara kowe disikap piye? Ya iku jenenge bae. Cara aku ya ngongkon Ruhin ae aja kiai nduk. Kowe kan sing ngandani pantes. Kowe kecoba ya pantes wong trimo kowe wae. Nek kowe kecoba pantes ora kiai nduk wae. Nak menawa man wis kandhani Mbak iki ngene Mbak mari fitnah ngene jare Gus Mbak kon rabi kula. Wah, atur. Wah, terus ngono solusine. Wah, terus kok kono iku piye? Lah iku asal cek dunya iku wa bainahuma umurun mustabiyan. Nah, pancen ya angel tenan. Kowe nak ngumpuli bojomu ayu sekaruan halal, ngumpuli zina jelas haram. Tapi masalah iku ana rondo ayu sowan kowe iku takok hukum. Mbok usir takok hukum, nak suwe-suwe kerawan kena fitnah iku wa bainahuma umurun mustabiyan. Jare kancaku, mustabiyan ora jelas haram iku nek mati kecangkem. Mereka agar kiai mesti dicoba konsultane kadang artis, kadang wong ayu-ayu. Iku dari kiai, kanca kula ana sing ngene Jakarta. Ora nate wis artis terkenal terus haji mek kula, umrah mek kula konsultan rohani ne. Padahal kula orang paling tercemar perkara ini. Wong ayu ning dadi tau ning Arafah kok dene bantu artis. Masuk ayu ning. Bojoku cek. Masuk kula wis istighfar ning Arafah wis pikiranku. Tapi kula ora ambek artis iku ya ora kelar mara Mekah. Cara jenengan kula wong apik tau ngelek. Aku tak jawab karo wong elek tak kono. Wong ora ngajar ngono. Tapi dhekne sing mandu. Wong nangis e kula warai, Gus. Dadi wong nek dosane akeh buka aurat dosa gedhe sok ben ngene iki. Lah akhirnya aku melok nangis. Nangisku perkarane aku yo krasa dosa to dhek. Iku yakin jan santri kula ya. Aduh. Nah, nanti ngaji kula. Ya Allah, dene cek eling mbak bina huma iki. Yo ora bina huma nek iku ngono. Iku wal haram ngono bayo. Oh, jare iku bina huma. Ning nyat. Hukume sing bina huma ta sing
Banyak yang bingung tenan, mbok gedhingi ku ngajak apik, ngajak umroh, ngajak sowan Nabi. Mbok halal no piye ora mahram. Nak ora mahrame cek sepede cara terus kowe nyesal di bojo elek. Iku mari dosa gedhe ku iku. Mulane ana gejlokan ana wong nangis ning gone Ka'bah takoki, "Kowe nangis yo opo? Wong sak mati yo wong Turki ndi kok ae bojoku kok elek rumah tangga nangis dosa cepet." Kok dhek iku bojone elek, bareng ning Indonesia urung pati krasa elek. Bareng digawa ning Mekah ana wong Turki, wong Pakistan elek saiki. Mulane cara kula kaji ku nek iso rasa bareng bojo. Mari mergo nyesal. Saingane iku. Lah tapi nek dolan ning Afrika iku sunatane ngajak. Iku syukuran berlipat kabeh kok sak ngisore bojomu. Nah nek ning Turki ning Arab iku. Ya tapi nek cara hukum fikih sing apik yo kaji ku ambek bojo. Iki cara hukum fikih. Tapi nek hukum nafsu masalah ngene ku mau. Kulo nu de kanca kiai tenan, ya alim. Masa Gus ngapung Hajar Aswad tobane gedhe. Kodekne ape ngapung Hajar Aswad dalang ngarepe wong Turki pas ngapung Hajar Aswad. Cara kula maksa ngapung, ku kena pipine Gus ora kena. Nek akhire, masyaallah astagfirullah Gusti Hajar Aswad. Akhirnya rasih ngapung. Kesaingan wong Turki wayu. Bariku aku nyesal. Oh nyesal wong Indonesia elek. Ojo termasuk bojo pulau ya mriki. Dadi masyaallah tenan jadi kacobane wong kaji. Coba tenan. Mulane pangeran nak nyindir cek pintere pangeran. Nyindir wong al hajju asyurum ma'lumat. Faman faradha fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Akhire cocokan be aku. Sak gendho-gendhone wong nak pas salat ora iso maksiat. Mergo salat iku ora macam-macam. Tapi sak soleh-soleh wong nak haji malah pas saran maksiat yo pas haji. Kowe tawaf mesti bareng wong wedok-wedok. Nggih mboten. Pas hukum ning Arafah bareng wedok-wedok. Wah, sing elek bojomu tok. Lah mulane pangeran ngelingno kaji sing apik jeng yo nek niat haji fala rafatha wala fusuk. Aja geman ke fasik. Mergo potensi fasik yo pas haji. Kok akeh wong ayu. Delala pangeran oleh nyoba ngene. Wong wedok ihram iku sah nak buka raine. Nganggo cadar haram pas kaji. Ayo pangeran cek ngetesi pas haji, mestine pas kaji kumpul lanang-lanang gak malah wajib nganggo cadar. Malah syarat saya wong wedok kaji buka cadar. Kudu maksufal wajib, ora perkara. Wong Arab tak takoki, kaifa ta'rifal mar'atu wajhiha? Musim haji. Wong Arab kudu nganggo cadaran ta. Kena ora wong ayu kapan? Musim haji. Piye kita? Iku pangeran nak nyindir kita fala rafasa wala fusuk. Malah aku ngaji Quran nangis tenan cek pinter ya bener. Paham? Jadi justru potensi fusuk yo pas. Ya ana ning Arafah ning Mina ya Allah ento rusak sitok ning maktab. Lanang wedok dadi sitok. Nek sing bojo elek nyesal tenan kula niku roh tenan yakin ya. Kula kan haji dhewean ambek bojo. Lha iku kancaku tapi ora perlu tak sebut jenenge. Aku yo sakake wong kok ngawur nganti ngono. Ana Pak iku Pak Jakarta bojone ayu nek ora karo Pak. Ndekne iku ya biasa mbek Pak iku ora ro jenenge. Ora ro jenenge. Bareng tuker-tukeran HP, mbok tuker-tukeran apa iku? Gelang haji takok. Pak iku ning ndi? Aku ro jenenge Pak iku. Pak sing bojone ayu aku ro ndekne ora ro. Takok ngene. Pak sebojone ayu. Tapi nek ora ngapal jenenge sing lanang. Iku lho Pak sebutane. Ya Allah, susah ya apa to takon jeneng. Sesuk astagfirullah Pak. Aku ora ro sifate wong iku kecuali sifat bojone. Pak iku di Pak sopo? Pak iku dilayo Pak sopo? Pak iku ning Mina ya nangis Pak kowe kaji kok potongan ngono iku. Tapi kula wong alim terus eling fala rafasa wala fusuqa ya Allah. Mulane ora ana ibadah sing dielingno pangeran ninggal fase kaya ibadah napa haji. Mergo salat wong ora iso dilalatan wis pas salat. Tapi nak pas haji lha wong tenggene Masjid Haram lanang wedok tawaf bareng. Wong kula nate entuk bojone wong Medan.
Tua do, tapi orang mari masih ya wong tua. Jadi kalau tawaf jam 2 dini hari. Kan wong lanang tawaf kan nggo pakaian ihram to kan. Dadi lanang bojone ora ketara butuh ketok geger tok. Bareng geger Indonesia di eloki. Bareng wis bar tawaf melok rombonganku melok nganti tahallul ning Marwah. Jebule ora rombongane nangis ora iso bahasa Indonesia. Bareng mutawifku, ini gimana Pak kok dapat orang? Alhamdulillah ada yang cantik kok gak maksiat. Jadi pancen potensi tenan. Mane nak haji kuwi sok aja jelalatan delok wong wedok. Nak maksiate delok gampang disepuro. Nyesali di bojone ning omah iku sing iku dosa gedhe tenan. Padahal kadang kajimu nganggo dhuwit bojo tambah akbaril kabair gedhe-gedhene. Nyesali wong sing biayai kowe malah gedene apa? Kecil ya Allah. Ning arafane minau mbok takok apa apane sing digowo. Men jen biasa. Yo biasa salat nang masjid bareng apa-apa bareng. Wis ora roh jenenge. Nek buta tak apa. Tapi jenengku roh ngaku ra go bojo. Pokoke sing ra go bojo dene jenenge roh. Sing bojone enak dene ya roh sing lanang jenenge itu. Arek sing tau jenenge itu lho Pak, sing bojone cantik piye jeki. Iku jenenge fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Terus dosa sing potensi nak kaji iku perdebatan tukaran. Tawaf kedosok-dosok. Delalah kono wong mangkelno. Akhirnya untung pangeran majibno wala jidal oleh berdebat. Iku wae sering do berdebat. Mergo delalah anggere nglakoni itu delalah ya ono sing mang. Ning Arafah adalah catering terlambat. Akhirnya kita maki-maki pihak pemerintahan Indonesia. Oh, ono wis mari kecangkeman. Padahal syarat haji sah diridani Allah wala jidal. Engko ning tawaf yo ngono. Lho kula mboten sombong. Kula teng Mina ra kaji plus. Kula nate kelaparan, masal kaji plus. Perkarane ndelok wong mangan antri. Ning kaji plus ku antri. Antri. Ape gremeng aku wong alim, Gusti wala jidal. Wis. Ape ning WC iku nak sing ora plus iku jejer 26 antri. Sing plus iku jek 6. Lha kok ono sing ning jero dileboni kacane bareng sing. Lha kok ono sing iku kan ora kok tembok jebrol. Ini pangeran oleh ngiling loh, tapi ya wala jidal. Akhirnya kulon mau mangan gedang, padahal gaji plus. Tapi orang gremeng berwiring wala jidal. Bareng mangan gedang, semua warak tak tinggal sinau, lali lesunya akhirnya. Kulo cek eling kalau pas sinau kitab Ibnu Jazari, kitab Qiraah Asron. Kuwi banyak haji loh, mulane pangeran nak nyindir wong cek api ya pangeran. Do nak wong fikih kan gak nyindir ngamuk senengane. Kowe nak kaji aja ngene. Nak Quran nak nyindir tok. Al hajju asyurum ma'luman faman farada fihi al hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Lah yo terus awale nyindir fil haji. Justru potensi maksiat iku fil haji saat lakoni ibadah haji. Lah yo umume wong salat maksiatan abar salat lagi iso maksiat, tengah-tengah salat ra iso. Nak kaji walian potensi maksiat yo pas haji. Yo indah Quran fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Mane kita kaji hati-hati wis. Gusti bojo kula paling ayu, mergo paling halal diridani jenengan. Liyane ra ayu tapi ora ridani jenengan. Kula wedi ora dene. Fakir pak kuat tenan. Mbok kuat suwe ora tapi ora. Muga-muga kuat to. Suwe. Istir sabar sira ala ahwalina ing atase praharane dunya. Wis lama ta ora ana mati mujud illa bil ajal kecuali wis dadi. Warwalan kirwana sapa adele Imam Delami anak sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikan tarku dunya utahe ninggal dunya wa amarul luweh pait minas sibri tinimbang kiye kuna manane putra wali. Yo. Kiye mau putra wali apa kan? Pokoke wit paling apa? Kulite apa wae itu sing paling pait. Kulite apa wae? Kulite iki. Saiki iki ora manani biasa sing tapi ki aja yakin nek kiye kuna bener wong ning Arab ora ana putra wali kok. Mulane dhewe Mbah Mun makna iku bodoni ha, tapi bodoni sing apik. Perkarane nek kowe yakin yo kliru ning Arab ora ana putra wali kok. Tapi kowe ra iso maknani kok darani goblok. Wis pokoke muni putra wali. Wis pokoke wong. Lah iya misale iki dawuh Nabi. Ning Arab ana putra wali to ora kira-kira. Ora ono. Tapi kan arek iso maknani darani ki goblok. Sebab iso wae pokoke amaru minasibri. Lah nek kepengin ra bodoni yo
ninggal dunya luwih pahit tinimbang wit-witan sing pahit. Napa Pak Kiai? Yo pokoke sing pahit. Wa asadulan luwih berat min hatmi suyufi tinimbang sabetane pedang fisabilillah. Ya tinggal dunya ya abot tenan pahit tenan, tapi walayat trukuha lan ora ninggal ha ing dunya sapa ahadun wong siji illa atau wa kecuali pareng ing ahad sapa Allah mislama yuti syuhada sepadane Allah maringi wong sing mati syahid. Tapi wong kok sukses ninggal dunya ora kedunyan iku Allah maringi ganjaran koyo ganjarane wong sing mati syahid. Nah iki carane ninggal dunya ngene ben waca iki. Wa tarkuhate ninggal dunya alamate piye kilatul akli nak mangan ra rong piring. Ngono kene iki ora mangan. Dadi orang nganti cempuk ngene iki ora ngarah. Kilatul akli ku sithike mangan. Wasabui lan sithike warak. Anggere warak leren. Nomor 3 wa bughdu sanai lan ora seneng pengalaman minan nasi sange manusa. Nah dinak dilem ora seneng. Mane kowe tak nyai kriting terus ben ora seneng dilem. Kok ora seneng dilem berarti seneng dunya. Jadi alamate seneng dunya iku seneng dilem. Alamate gedeng dunya wa bughdu sana minan gedeng jadi dilem biasa ae ora usah ndase gedhe. Fa inna hum wasatane kelakuan man iku ta sapane wong ahabba iku seneng sapa man asana ing dilem minan nasi sange manusa. Ahabba moko seneng sapa wong adunya ing dunya wa naimahalan mati dunya. Ana kiai kok dilem bupati, dilem kapolres, dilem angger wong. Ya itu baik kalau tak undang pasti datang gini-gini. Suatu saat ana undangan, kok teko iki? Ana ora teko kok terus senenge aku ilang. Berarti seneng dilem tapi nak tekam niat duduk bersama umaro, duduk bersama bupati lima solihil ummah berarti diridani Allah. Mergo duduk mbek bupati, kapolres, kali diskusi carane berantas narkoba, diskusi carane berantas prostitusi. Berarti ke para pejabat lima slahatil ummah. Tapi nak para bupati monggo mergo salame templek gede terus disebut al mukarram wabil khusus. Berarti kowe seneng sanak minan. Wis karek ngoco dhewe awakmu. Gusti kula rai nopo? Rai solusi nopo rai problem? Mergo ngoco kok rai solusi ya nang teko. Tapi nek rai problem mboten usah teko. Wa man desapane wong sarwa iku nyenengno iman apa anaimu kenikmatan kula naimi ing sakabehane kenikmatan. Wong sing seneng tok nikmat sak gedhe-gedhene nikmat. Fal yadak mongko ninggal sapa wong adunya ing dunya. Wasana ala ninggal golek pengalaman minan nasi saking manusia. Wong nak kepen seneng tenan to nikmat tenan hentikan keinginan dilem manusia. Sebab urip iku minallah wa ilallah wa fil menawa ora